Begin. Sowe Raden Jayasena. Raden Jayasena anake bapakku sing tak cintai. Anak Antasena. Wah, ladal. Mati dening aku ya, kaya apa aku sing tekaning mati. Ajar. Jagat Pangestu Ngoro Wayah Putra Jagat Iwang Agung Mugia tansah ngayomi marang negara Wirata saizine Kaki Prabu Ndarawati Kaki Prabu Ngamarta Werkudara lan kabeh putu-putuku wiwit budhal bali marang negara ing Wirata ninggal marang Pesanggrahan Randu Watangan penggaling pun yang tumpang suh ribet gonku bakal matrapake sarto gonku bakal nyelehake marang rosso pang rosso putu patine si Duryudana oneng tegal kuru kasitro dadi tondo purnaning bruto yudo jaya binangun pun dating lelako ning Duryudana sakurawaning keng hambek angkoro lan dadi tondo baline kamukten mestino lan ngindro prasto marang wewengkon pangwasaning Pandowo. Nadyan kudu mawa pangorbanan muntrating marus pecating nyawa ingkang ora iso diitung sanak kadang sentana kawula klebu kula warga dadi pitukane baline kamukten ing Pandhawa. Yen upama iki aku kudu nangis mesthine wae ana bab-bab ingkang pernah lan pantes ndak tangisi. Aku jejering wong tuwa ngibarate kaya dene ngulatake marang solah bawaning anak ingkang luput saka bebaya pati nangging nandang cacat raga selawase urip putu-putuku padha mati anak-anakku padha mati kabeh mati ana ing peperangan. Lah kok aku sing gerangan kaya ngene isih seger lan isih cetha nyawang marang gelaring jagat Kresna. Mula aku kondo mau ngarep lamun tumpang songgonku bakal matrapai kahananku iki terus aku kudu piye apa pantes lan memper aku ngucapake syukur marang Gusti dene Pandhawa bisa lulus muni padha nglakoni Bratayuda kanthi rupian-rupian kekebak ing kabungahan apa pantes aku ngrasakake marem seneng yen to ngelingi marang patine anak-anak lan putu-putuku kabeh ingkang padha dadi tumbal ana ing Bratayuda. Mula coba saiki gagapono gelar lan gulungan yen wis Pandhawa menang kaya ngene iki sing mbok rasakake apa tumanjane nggo endi sing mbok gawe marem kuwi nggo napa aku yen weruh kukus sing isih ku mendeng nang tegal kuru kasitra kae rasane kepengin banget mbahmu iki mati obong ana kono milani marang anak anakku lan putu-putu sing padha gugur ning peperangan kae. Puluh ngukup kemenangan nanging kudu ngorbanake marang sedulur, ngorbanake marang kulit daging, terus tumanjane nggo napa? Kresna. Kaki Prabu Ndarawati. Nuwun sewu Kanjeng Eyang.
menawi pandanganipun kanjeng yang menika katujuk akan dateng ing wayah ing Dorowati, kula menika malah gumun dateng kamuntranipun kanjeng Eyang. Lho, kok gumun piye? Aku ngudar gagasan kaya ngene kok malah mbok gumuni kuwi piye? Kaya aja sembrono lho Kresna, aku iki ngrasake tenan. Iki aja mbok anggap tembung sembranan. Mangkir miyen to. Kula menika ugi badhe matur saestu, kula menika mboten badhe sembrono. Wis kagek kowe matur, piye? Nuwun sewu, kula menika gumun. Kula menika gumun kaliyan paduka Kanjeng Eyang. Mila kula waspada akan wiwit budhal saking pesanggrahan Randu Watangan ngantos dumugi negari Wirata ketingal pasemon paduka Kanjeng Eyang ingkang tansah katingal cawus guwaya. Piwagli gaping paningal ingkang boten tajem. Jebul pinanggihipun wonten samukawis ingkang ganggu bel wonten penggalih paduka Kanjeng Eyang. Putu Prabu. Jarine Putu Prabu kuwi ditising Sanghyang Wisnu, kena ngapa dadak tambuh perkara kahananku? Yen lumrah Putu Prabu mesti bisa maca marang batine Marswapati. Nuwun sewu. Kula badhe munjuk atur kawiwitan nalika kula minangka duta dipunutus dening para Pandhawa hanjabel negari Ngastina. Nalika semanten ingkang penggalipun kobar makantar-kantar menika saking pangraos kula malah paduka Kanjeng Eyang. Ingkang boten kendhat anggenipun tansah ngajab peperangan Bratayuda. Menawi Kurawa cukeng ngekai praja Ngastina lan Ngamarta, Pandhawa kedah ngrebat sarana peperangan. Nanging nuwun sewu, kenging menapa sareng sakmenika sampun kelampah malah sampun purna kanthi kemenanganipun para Pandhawa? Lah kok penggalipun Kanjeng Eyang sakmenika nembe nandhang gegeton dhateng lelampahan? Menawi cara Kresna menika mboten wonten ginanipun, tegesipun Kanjeng Eyang menika tiyang sepuh ingkang pupur-pupur sak sampunipun benjut rak ngaten. Aku ora getun Kresna. Aku ora getun marang peperangan kang dumadi jernyatane Pandhawa ingkang ngukuh pemenangan. Nanging jeneng wis lumrah yen aku wong tuwa ingkang tinuwakake dening Pandhawa, banjur jroning kemenangan iki aku kelingan marang para senopati kang padha gugur, padha mati ana peperangan, mongko kuwi kulit dagingku dhewe, Putu Prabu. Nuwun sewu. Ing nami perang menika pitanganipun namung werni kalih, menang apa kalah, mukti apa mati, ngaten kemawon. Turta para senopati putra wayah majeng wonten peperangan menika mboten sarana pineksa. Nanging sami ngiklasaken dhateng gesangipun kinarya tetombok kemenanganipun pepunden. Menika sampun sakmesthenipun. Malah saking pitangan kula ingkang sami gugur menika dados satriya kusuma bangsa ingkang boten badhe banger bacin asmanipun nanging tetep badhe arum mangambar. Kalana lekasipun anggenipun sampun purun bebila dhateng sesepuh lan pinisepuh. Putra wayah ingkang sami gugur menika netepi jejering anak ingkang sampun sakmestenipun nyuwargakaken dhateng tiang sepuh, mikul dhuwur mendhem jero dhateng tiang sepuh. Lelampahan menapa kemawon menika menawi awakipun kamulyan, mestenipun inggih sampun satraju menawi kedah tinumbas mawi pangorbanan. Lah iya bener. Kowe iso matur kaya mengkono kuwi mergo kowe ora rumangsa kelangan marang anak, kowe ora kelangan karo kulit dagingmu ana Bratayuda. Mula aturmu entheng wae babakan perkara iki. Lho, mangkrimiye. Nuwun sewu lho. Menika mangke mindhak salin perkawis lho Kanjeng Eyang. Srawung kula kaliyan para Pandhawa menika wiwit kuncung ngantos gelung, wiwit jabang ngantos slamprang, Pandhawa nandhang sakit, kula ngraosaken sakit lan budidaya ngusadani. Pandhawa nandhang pepeteng, kula budidaya madhangaken anut kadewasan kula. Mila pangraos kula kaliyan para Pandhawa menika sampun kados dene sederek tunggal bapa biyung, tunggal kulit daging. Tresna kula dhateng anak-anak Pandhawa menika kula rengkuh kados dene anak kula piyambak, malah sampun marambah makaping-kaping kula menika ngenthengaken kula warga Ndarawati nanging ngawrataken Pandhawa. Menawi kula lajeng dipun dakwa, kula mboten ngraosaken pejahipun putra wayah Pandhawa menika, kula mboten trima Kanjeng Eyang, kula mboten trima estu, kula mboten badhe saged nampi pangandikanipun Kanjeng Eyang. Lha yen kowe matur ora trima, ora iso nampa kuwi njur kowe arep apa coba? Kowe arep mancai rembuke eyangmu Maswapati nganggo tembungmu sing kepiye? Aku tak krungu. Ha nggih. Nek ngaten kula badhe munjuk atur sampun paduka Kanjeng Eyang. Ya piye? Nun sewu nadyan kula menika mboten pejah. Kula mboten tatu nanging ugi nderek taker maros milang tatu wonten Bratayuda. Nun sewu Yang.
kula mboten badhe ngetingal-ngetingalaken labetan babar pisan mboten. Namung sumados Kanjeng yang priksa kemawon. Wong dene bapak jaipun para sentana garwa putra menika estunipun sampun kinodrat, sampun pinesti, lelampanipun gesangipun kadah kados mekaten. Jer titah menika namung anut dhateng kodrating Hyang Mahanasa. Gesang menika namung nglampahi tigang perkawis, lair netepi kewajiban, tumunten mati. Yo. Lair titah linairaken wonten ing jagat menika sampun kinantenan kodratipun piyambak-piyambak kodrating Hyang Mahanasa ing kedah linampahan dening saben titahipun. Salajengipun netepi kewajiban, tiyang gesang wonten ing alam padang menika nggadahi kewajiban miturut jejeripun piyambak-piyambak lan kedah dipun rampungaken lan boten saged dipun sulihaken dening tiyang sanes, ugi boten saged dipun tandangi dening tiyang sanes. Dados tiyang ingkang sampun gagah netepi darmaning gesang menika kedah tetep dhateng sesanggemanipun bungah susah abot enteng bejo cilaka menika rasaning penandanging salebeting kewajiban purun inggih kedah dipun lampahi, mboten purun inggih kedah dipun lampahi wong wis kebacut urip. Yo. Mongko ingkang tirtas dados tiyang gesang menika rata-rata sami nampik lan milih. Emoh iki njaluk kae, emoh saiki njaluk sesuk, emoh sing kaya ngene njaluk sing kaya ngono. Mila lajeng tuwa pambudi daya. Jalaran dereng kantenan kesugihan kamulyan miwah kesusahan menika mujudaken kacilakan. Sauger sedaya linandhesan penggalih ingkang madhep mantep lan jujur. Amargi ingkang hanjuk wonten kamuktan lan kawibawan menika kathah ingkang medal kasusahan lan pangorbanan. Eyang, menawi cara kula sangunipun tiyang gesang menika namung tekad wani keduga gelem nglakoni sakaing penandang saklebeting kewajiban. Awit katen. Racak-racakipun tiyang gesang kula wau wani nanging boten sami kedugi, wonten ingkang kedugi nanging boten purun, wonten ingkang purun nanging boten wani. Milanipun ketiga kula wau kedah dipun dadosaken setunggal inggih menika wani kedugi miwah gelem. Mila melarat ya wani, sugih ya wani, bungah ya wani, susah ya wani. Kados peperangan menika sami majeng wonten peperangan menika sampun sami-sami kedugi miwah gelem. Dados menang ya wani, mati ya ora wedi. Dados tiyang ingkang mboten wani, mboten kedugi lan mboten purun ateges titah menika ugi selak dhateng gesangipun. Uripe ya mung urip-uripan ngaten kemawon. Ingkang tundhonipun gesangipun menika tanpa gino namun badhe ngrepotaken dateng sanak sedherekipun. Jejere wis wani dadi patih ya dadi patih sing keduga lan gelem, dadi wrangkaning nalendra sing bisa dipercaya lan bisa ngayomi lan ngayemi marang para kawula. Jejere dadi wong sudra ya dilakoni bungah susah, bejo cilaka sugih miskin ditampa kanthi penggalih ingkang lomba. Dene jejere dadi nalendra ya dadi ratu sing apik sing bisa dadi pepayunging para kawula adil para marta. Ora dadi ratu kok kongas nangis wis tuwa wis gembeng. Salajengipun mati. Mati menika ugi sampun kodrat. Menawi sampun purna jejibanipun, menawi sampun purna kewajibanipun tiyang gesang menika purukipun wonten pundi malih kejawi mung mati. Dene caranipun gayuh pati kala wau mawarni-warni wangsul dhateng anut kodratipun piyambak-piyambak. Digedhongono dikuncenono menawi sampun pinesti tartemtu badhe pecah wangsul dhateng Gusti ing Mahanasa. Dados babakan guguripun para-para wonten madyaning Bratayuda menika menawi saking kula inggih sampun pinesti lan kedah mekaten lampahanipun anut pepesthen kala wau. Menawi lajeng namung dipun getuni menika malah namung bebecer dhateng penggalih ingkang boten wonten ginanipun yang sakmenika langkung rayogi. Menawi lajeng sesarengan ngrantam lelampahan ingkang badhe dhateng menika menika malah langkung prayogi sampun ngantos panjenengan Panduka Kanjeng Hyang menggali dhateng kawontenan ingkang sampun kepungkur menika namung bebecer penggali ingkang tanpa guna Kanjeng Hyang. Kanjeng Hyang maso mati. Hendra ingkang wusitorum kasiling samirono mre oh sekar kat
racun Skandanyo Maweh raras renaning dia Padul ya jagat pangestu ngoro wiladal akeh para nalindra sing gumelar ning jagat iki lha kok ora kaya putu Prabu Ndrawati wis marambah makaping-kaping saben penggaliku peteng amung putu Prabu kang bisa madhangake. Wah jagat Dewa Bathara piyayi kok pintere kaya ngono. Pendak-pendak pangandikamu ingkang mestine nek tak dahar kanthi wutuh bakal nato niati nanging yen to digelar digulung tinemune dadi sesuluh pepadhange ngati. Kresna, kula men maring dawuh Eyang. Ya, aku wis isa nampa marang kahanan. Puntadewa, kula wonten paring dawuh Kanjeng Eyang. Wiwit mau kok ora sambung rembug ana ing pendhapa gedhe negara Wirata. Malih-malih menapa? Kanjeng Eyang estunipun mila leres badhe wonten atur ingkang kula kunjukaken dhateng paduka Kanjeng Eyang mulo kangge maturo. Prausan dadak duwe rasa sangga runggi. Saguguripun Kaka Prabu Duryudana ingkang ateges, Bratayuda menika sampun paripurna dene Pandhawa ngukup kemenangan. Negari Ngastina wangsul wonten panguwaosipun Pandhawa. Semanten ugi Indraprasta sakjajanipun ngemuti dhateng agengipun peperangan tanpa ndi negari Hastina sak menika sampun kothong. Suwung kados dene bumbung wong-wong inggih krana kathahipun kawula ingkang sami pejah tuwin telasing bono brondo prabya ingkang kinaya waragating perang nanging babakan menika sanes ancas gegayuhan ingkang utami langkung-langkung Pandhawa sampun nglampahi kodrating jagat ingkang namipun Bratayuda dene sak sampunipun Kurawa ludes keles tanpa tilas pepinginanipun ingkang wayah pun Puntadewa daya-daya Pandhawa boyong dhateng negari Ngastina niras pantes niti priksa dhateng kawontenanipun Praja Ngastina inggih nyata sampun dados kukupaning Pandhawa mekaten Kanjeng Eyang. Wah mbarep kakangku sik yen diparengake aku tak matur. Dimas arep matur apa? Inggih sepisan aja blereng marang kamenangan, aja sulap marang kadunyan. Yen tumrapaku dudu babakan gone Pandhawa ngukuk kemenangan negara Ngastina. Kanthi nglakoni perangan mau tanganku kudu wisuh gedhe sedulur-sedulur kuwi dasarku nglakoni dudu babakan kamukten. Dadi aja pisan-pisan duwe penggalian nggonku mentala ngokop gedhe sedulur mau mung mergo ngoyak marang kamukten negara kuwi babar pisan ora. Kuwi dudu gegayuhanku sing utama. Sing luwih utama patine Kurawa kabeh mau dadi sarana padhanging jagat sumilaing watak utawa ilanging watak angkara Budi Candala kuwi sing luwih wigati. Mula yen barep kakangku kesusu menyang Ngastina mung bakal ngukup kemenangan. Apa ora jeneng saru, apa ora jeneng dikira Pandhawa padha sulap marang kebiaring kadunyan nganti tegel ngidak-idak bathange sedulur ancik-ancik kuandhari sanak kadhat. Perkudara apa nek guneman ki mbok ya sing kepenak to Yai aja kelandepen. Tur mbok yo nyawang kowe kuwi guneman karo sapa kok letok lehmen nek nganti kecocok penggalih Nyai Prabu iki mengko malah kurang-kurang prayoga. Kaka Prabu mboten dados menapa kula kinten lersaturipun Werkudara katingal tasih kuwur miwah bali wuring budi ingkang rayi saengga kawiyos satur kula ingkang kirang ing pamitang milori paduka nyuwun pangapunten Kaka Prabu tuwin paduka Kanjeng Eyang Yai kula nyuwun pangapunten.
nanging tumraping kang roko pangandianipun Nyai menika kula kinten sampun prayogi sanget amargi godhanging Praja Ngastina menika mangke menawi ngantos kedangon ugi mboten prayogi Werkudara nggih mesine Dimas Werkudara iso nyurasa marang kahanan sak pirangan kawula Ngastina nalika padha ngeyup ana ing keprintaning Duryudana biyen uga ana kang satemene ngarep-arep baline Pandhawa marang Ngastina akeh kawula Ngastina mau jebul kanyatane ora kabeh padha sumuyut nungkul marang pangreng Duryudana ketitik nalika arep kawiwitan Bratayuda mbiyen akeh para kawula kang padha nyorohake uripe bebela marang Pandhawa malah ora mung siji loro nanging ewoning kawula kang padha sumuyut ikhlas minangka tabuk tawuring peperangan dadi sarana kemenanganing Pandhawa yo mongko kuwi cetha lamun kawula Ngastina dadi cetane saka petunganing pun kakang lamun Pandhawa ora enggal boyong marang Ngastina iki mengko sinenggo Pandhawa sing lar saka tanggung jawab malah ana ingkang bakal mestani Pandhawa wis ora gelem bali marang Ngastina amarga Ngastina wis remuk bubuk kahanane amarga Bratayuda kang mangkono kawula padha mestani lamun Pandhawa ora bisa nampa Ngastina kanthi kahanan ingkang wis suwung jerone ora ana apa-apane yo akeh para warandha akeh para bocah-bocah kang padha lulo akeh para kawula kang padha nandhang cacat mergo kesemyuk ing peperangan kabeh mau ora ana ingkang denajab bisa mulihake kanan baline kejaba amung Pandhawa ora ana kang bisa mbalekake rusaking pikir kawula kejaba amung Pandhawa tumraping kawula Ngastina patine Duryudana sakurawane kuwi mujudake pepadhang saya bakal duwe pangarep-arep uriping para kawula Ngastina kang wis padha cacat lan kelangan lamun Pandhawa bali dadi songsong pepayunge ngagunging kawula negara Ngastina Dimas wah yo aku meh manut karo Kresna kakangku yen pancen Pandhawa kudu boyong saiki aku nderek kersane Kresna kakangku Koko Prabu ingkang rayu gicondhong kaliyan panganipun Koko Prabu Ndarawati bilih sampun ngantos kedangun enggal-enggal boyong dhateng negari Ngastina sampun dangu kula mboten nyumurupi dhateng kedhaton Ngastina Koko Prabu nek kowe ora tak tari kok Janaka nggih sebabipun menapa wis ora usah dadak kowe matur perkara boyong iki kowe ora usah melu-melu ning aku iso maca atimu manah kula kados pundi parpatan iki ndang bubar ndang kowe tekan Ngastina rak ngono to mboten ora usah dadak silak mboten Koko Prabu teko paduka paring dawuh iki mekaten merga Ngastina iki mung kari siji ana mutiara sing banget mbok karepake mongko kowe banget duwe rasa kangen karo mutiara ing mapan ana ing negara Ngastina wah cetha sing lanang wis modar randane arep dikukup Janaka kakang mas menika kok aeng-aeng mboten kakang mas wis to engko bakal boyong ning Ngastina ora usah kuwatir rasamu lremna lremna ora usah dadak kesusu nggih ngestaken dawuh eyang piye Kresna mesti kemawon mboten sisah mawi lidah sinambung kanjeng eyang sampun pirsa pirembaganipun ingkang Wayandarawati miwah Yayi Puntadewa Putu Prabu jejeringipun eyang kuwi wong tuwa anane mung sarwa manut marang kersaning Putu Prabu Ndarawati yen pancen Pandhawa kepengin ninggal-ninggal boyong marang negara Ngastina pun eyang nayogyani malah istunipun nuwun mangapunten nembe kemawon ingkang wayah munjuk atur ngemuti dhateng dawuhipun jawate ingkang sampun kula tampi jumbuh kalian turas Pandhawa ingkang ing benjang badhe kiyat lenggah dampar ke Prabu Ngastina mongko nyatanipun ingkang kegaduhan wahyu kanalindran menika pun suwargi Abimanyu nanging nyatanipun Abimanyu mrucut saking kudangan uwal saking gendongan lajeng nalika semanten jawata paring dawuh ingkang badhe nyambet sejarahipun Pandhawa inggih turun Abimanyu jalaran wahyu kala wau miturut dawuhing dewa sampun tumurun wonten wiji sejati ing kinandhut dening Kanjeng Eyang Utari menika Kanjeng Eyang Kresna kula wonten maring adawu pendak-pendak rembugan nek kowe ora usah nyebut Abimanyu ngopo to lho wonten menapa nadyan wis kelakon adoh ning pendak-pendak aku krungu tembung Abimanyu hatiku mesti semedhot luwe-luwe nak aku nyawang karo anakku si Utari Utari meteng tuwa kaya ngene ora ditunggoni karo bapakne
bapakne wis ora ana aja mbok sebut jenenge. Mengko aku ndak keloro-loro. Nangis meneh. Rumangsaku kok dilo-dilo nangis, dilo-dilo nangis. Aku njaluk karo kowe aja nyebut Abimanyu. Iki lho, Utari meteng tuwa. Mengko bapakne ora ana. Sesuk nek bocahku takon bapakne nendi? Terus piye? Aku tak takon karo kowe, leh kuwangsulan piye? Bapakne nang Jakarta ngono. Wah, aja sembrono. Lah wong ya bapakne wis ora ana kok kon ngomong piye to, Jek? Werkudara coba to. Wong pendak-pendak aku ngandhake Abimanyu Kanjeng Eyang mesti muwun. Kowe aja sembrono, Kresna. Ya aja sak penakmu dhewe. Kowe ora ngrasake aku. Kowe ora dadi aku mula sak penakmu dhewe leh ngomong. Nek yen kowe dadi Matswapati, tak golo-golo. Aku kuwi duwe turun sing turun Pandhawa ning tinemune malah ora ditunggu karo wong tuane. Aku nek krungu jeneng Abimanyu rasane isih keloro-loro. Ayo dikeroki. Wah, iya aja sok kaya ngono. Aku gedeng lho Werkudara. Aku ki ora seneng. Lelakon sing wis kelakon isih dieling-eling tekan semene iki aku ora seneng. Yen nganti kaya ngono katerusane mengko mundak Kanjeng Eyang Matswapati kuwi tetel Kang Alindrani. Sine bosanggane para wadyabala semene akeh ingkang padha bali marang Projeng Wirata, kabeh prajurit ingkang padha bali marang Projeng Wirata siji wae ora ana ingkang netesake lho. Nadyan kelangan bondo donya, nadyan kelangan anak. Ning iki ratu lho Werkudara. Pendak-pendak kelingan karo putune kok mesti nangis, pendak-pendak kelingan karo putune kok mesti nangis. Kelingan karo anake mati ora nangis malah kelingan karo putune nangis. Sami kalian kula, ora caturan. Kok ora mbok dipun paringi kesempatan. Kula menika munjuk atur mersa paduka Kanjeng Kakang Prabu. Wis ora Janaka kowe ora tak parangke matur. Oh nggih, ngestaken dawuh. Eyang, ing mekaten samangke daya-daya keparenga. Ingkang wayah pun Dwarawati dawuh karena ingkang wayah pun Werkudara. Ya, piye? Karepmu piye? Semados nglempakaken dhateng sisaning para wadyabala saking negari Ngamarta tuwin para putu-putu Pandhawa ingkang samangke sampun dungkap dewasa. Keparenge samapta ing gati sawijining diri semados angodo lampahipun para Pandhawa anggenipun boyong wonten negari Ngastina Kanjeng Eyang. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngrakin nawang sesangka. Nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung. Katriku mulung mangrembak ing wadya. Kurdo kuro reka kiri kiri nanggono magawiyo kelari ro wang wang. Karep ing butuh Prabu Ndrawati Werkudara. Nggih. Kowe ndak keparangke metu dhisik yayi. Wah, Kresna kakangku paring dawuh apa? Putu-putumu lan sisaning putra-putra Pandhawa ingkang isih padha sugeng. Kelompokno kabeh dawuhana supaya dina iki Pandhawa bakal boyong marang negara Ngastina. Yo, ngestake dawuh. Dilanono aku metu njaba. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Maswati, kakekku aku njaluk pamit metu njaba. Yo yo, Werkudara surti sing ati-ati duga-duga digawa. Barep kakangku aku disilaku. Dimas sing prayitna ati-ati kadangku Yayi Dimas Pratasena. Sampai jumpa.
Arjuna wonten maring adhel. Sira Yayi ndatus budhalo marang Saptawarga. Inggih. Matura marang Kanjeng Hyang Saptawarga. Sarta Bibi Kunti derekna tindak marang Astina. Ngestaken dawuh. Matura lamun Pandhawa dina iki wis boyong marang negara Astina. Bratayuda wis paripurna sartane Pandhawa ngukuk kemenangan. Ngestaken dawuh. Menapa kepareng Kanjeng Ibu kula jujukaken wonten negari Astina? Ora, kowe arep ngopo ta kok susumen? Inggih. Diutus wong tuwa urung mlaku kok wis semaya iki piye? Inggih, ngestaken dawuh. Bibi Kunti kelawan Kanjeng Hyang Saptawarga kudu bareng kelawan para Pandhawa tedhak marang Raja Ngastina. Ngestaken dawuh nyuwun pamit madhal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas. Kanjeng Hyang kula nyuwun pamit. Janoko ngati-ati aja kaya bocah cilik ya Janoko. Sasatku ilmu aku panci weteng ke bapak obor sosro biar padang terawangan kaki Prabu. Ih Kanjeng Hyang panjen keporo nyoto lamun Ngastina dina samengko tetep kudu dadi duwe songsong agung ya kuwi para Pandhawa mula ora aneh yen to putu Prabu tumuli paring dawuh yen to dina iki wanci ing prayoga Pandhawa boyong marang praja Ngastina. Kanjeng Hyang menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat. Yo mong aku arep takon karo Putu Prabu. Bab perkawis menapa? Terus anakku si Utari iki piye? Apa ya tetep mapan ana ing Wirata apa ndak kanthi prapting negara Ngastina? Nyuwun pangapunten. Gandeng Kanjeng Hyang Utari menika sampun dados kulawarga Pandhawa. Mila menapa dipun keparengaken mangke menawi wiyosing jabang bayi menika mapan wonten negari Ngastina Kanjeng Hyang? Aku mengkari manut marang Putu Prabu Ndarawati. Kula kinten langkung prayogi mekaten. Rai nggih mekaten lho Yayi Prabu Darma Kusuma kasinggihan mekaten Koko Prabu. Saenipun Kanjeng Hyang Utari itu wonten kaboyong ugi wonten negari Ngastina Kanjeng Hyang. Yo yen pemancen kaya mengkono aku mung manut marang kersaning Kaki Prabu Puntadewa. Kang mangkono prayoga pasewakan dibubarake supaya samengko bisa daya-daya boyong marang praja Ngastina sak kabeh. Klebupun yang ing Wirata nedya mangayu bagyo lan mahargyo kamenanganing para Pandhawa bebarengan padha sesanti kamulyane muga-muga nirboyo nirwikara Kresna. Satipun yang Tuhan mulia.
Kancang nganti kaya tugu Sinukarta, tugu papan ingkang manggon Sinukarta rinenggo renggo. Lah menika ta warnane putra ing pringgondani atmajaning sawarga Raden Gatutkaca kekasih Raden Sasi Kirana kan merabida kelawan ingkang rama sawarga citraning sang Sasi Kirana bersasat kaya jambe sinigar nalika semanten arsa ngambandir gantoro sigra cancut taliwanda cancut aranin cincin taliwanda tecawet ning setake sabuk bandangi sukun jejak bantul kaping tiga dal ngayuh ngawiat nenggih sang Sasi Kirana wau.
Sang dia omo nalindro mudo Gusti Pati mboten kanthi kanyono-nyono kok panjenengan lenggah wonten ing pendhapi negari ing Surateleng. Monggo sampun dangu negari menika komplang awit sidanipun Sang Prabu Kesmoko duk nalika semanten apan kuwi ingkang bakal ndak takokake kelawan kuwi. Nganti tekan seprene negara ing Surateleng komplang mergo kelangan Nalindra Sinuwun Prabu Kesmoko ingkang sedo kacarita jarine mati utawa sedo ning perang Bratayuda. Nuwun sewu. Sinuwun Prabu Kesmoko menika mboten kok nderek Bratayuda mboten. Namung nalika semanten piyambakipun nampi cariyos kula bilih ingkang nyedani Prabu Setijo menika ingkang Rama piyambak Prabu Kresna. Tumunten Prabu Kesmoko kepingin males ngudi tuwuh loro wirang sedaning Kang Rama. Nasak wonten telenging Bratayuda Jaya Binangun kacarios nalika semanten kula ngawuningani bilih ingkang sinuwun Prabu Kesmoko menika pinanggih kalian Raden Gatotkaca. Mboten nganti jam-jaman
anggenipun mangsah yudha Prabu Kismaka sedha wonten ing pabaratan. Hingga sapriki negari mriki kumplang boten wonten alindranipun. Lah kok Gusti kula Gusti Patih tumunten nglembakaken sangganing para wadyabala niku keparengipun toga wonten dawuh. Aku urip diparingi urip karo Prabu Kismaka. Aku mukti diparingi kamukten dening Prabu Kismaka. Monggo kaya ngapa lopo catpane yen to aku Patih Ratu Gustiku tekaning pati kok nganti seprene aku ora bela pati. Ya mung mergo nggonku ngenteni purnaning Bratayuda. Sawise paripurna Bratayuda jaya binangun, aku harap ngudi tuwuh males lara wirang. Sedaning Prabu Kismaka srana aku goleki Raden Gatotkaca mboten ketemu. Ora ketemu Raden Gatotkaca pun seda. Lho Raden Gatotkaca wis tekaning pati sampun wonten perang Bratayuda jaya binangun. Nek sampeyan ajeng goleki Raden Gatotkaca mboten pinanggih Raden Gatotkaca ning ketemu kijinge niku leres. Raden Gatotkaca pun seda. Toko wonten dawuh. Nadyan kowe iku ya abdi nanging kowe wis wareg mangan gempalaning jagat Legi Asi ning kaharan. Kowe apal marang sejarah, nggih. Yen Gatotkaca wis tekaning pati, apa kira-kira Gatotkaca duwe anak? Duwe ora, Rung? Duwe. Anake ya padha karo Raden Gatotkaca jebles. Pasuryane ora beda. Jenenge sapa, Bilo? Jenenge Sasi Mulut. Sasi Mulut dengkul mlaku Sasi Kirana. Raden Sasi Kirana niku wonten. Raden Jaya Sumperna niku nggih wonten. Anake Gatotkaca pirang-pirang. Ning sing jebles karo bapakne ming Ndara Sasi Kirana. Sasi Kirana mapane menyang endi? Nggih teng Pringgondani nggone bapakne biyen. Nek sampeyan ajeng males lara wirang sedaning Prabu Kismaka kok Kalendra Gatotkaca niku ora ketemu. Ning nek goleki anake Gatotkaca enten. Ning nuwun sewu lho. Ngatos-atos. Mergo bocahe niku nek miturut etungane dina niku sepriki lagi umur 13 taun. Sasi Kirana niku lagi umur 13 taun. Nek ana bocah 13 taun mangkethaki sirahe utawa mangajar utawa mangajapatine. Niku sing tuwa-tuwa do ora trima. Monggo Gatotkaca wis ora ana ning bapakne Gatotkaca isih seger. Inggih menika Raden Werkudara. Nek sampeyan ajeng males kudu tuwa lara wirang sedane Prabu Kismaka kok sarana mejahi Raden Sasi Kirana. Niku mungsuhe ora Sasi Kirana ning Mbahne Kakung. Mbahne Kakung Ndara Werkudara. Yen Sasi Kirana ora iso hak pateni yen mbahne melu-melu tak sirnake sisan. Nuwun sewu. Cecak nguntal cagak jebul gayo wulan buta ngitung lintang tangeh kelakone cepak wurunge. Lho sebab apa Raden Werkudara niku kondang mustikaning Tegal Kurukasetra. Sapa sing ora mati mungsuh Raden Werkudara. Kula critani nggih minggir gek. Iya. Nggir, iki nek ora dikandhani ana buta mudhar mengiki. Heeh. Kowe kok ngerti? Raden Werkudara niku bintang-bintange Tegal Kurukasetra. Niku artis. Niku pendak wadyabala cilik-cilik niku anggere rampung perang do njaluk selfie. Karo Ndara Werkudara niku tenan. Iya. Merga kondange teng Tegal Kurukasetra, nyawa pinten mawon pun gusis teko tangane Raden Werkudara. Monggo nek pun nggawa gada rujak pola niku diglindhingke teng Tegal Kurukasetra, wadyabala cilik-cilik 80-120 mati kabeh. Mungsuh gadane Werkudara. Mungsuh gadane Werkudara. Ora kaya sampeyan, gada sampeyan iku mang tamake wong siji wae ora mati-mati kok. Mati tangi. Ha pripun? Gadane Werkudara beda. Mangka nalika mungsa Raden Dursasana niku mustikaning Kurawa. Niku nek sampeyan weruh ngeri. Ngerine piye?
Raden Dursasana dijambak sirahe, dipoteng-poteng awake, tangan disempal, sikil diblerek nganti tekan gulu, terus mriki iso diwajar nganti montrot-montrot. Niku mawon getihe Dursasana diombe kalih Ndara Werkudara. Diombe. Nggih, mergo tau sumpah, nek aku iso mateni wanu Dursasana getihe tak ombe. Ngaten. Niku contone meleh teng Tegal Kulukasetra Senopati pirang-pirang remuk kabeh musuh Ndara Werkudara. Nek sampe ajeng bebeda Ndara Sasikirana, Raden Sasikirana konangan mbahne wah ora jam-jaman. Sing rekoso kula kali togok. Lho, rekasamu Linggawa batang buta kabotan. Ngeten? Linggawa sampeyan mulih kabotan. Apa dikira aku bakal kalah karo Werkudara? Mboten ngembe lho, mboten ngias, mboten ngilani, yakin mesti kalah. Pun, ya Kak. Heeh. Oh. Niku tenan wong kula niku Bratayuda ora melu ning nonton kok kula. Jaman musuh Prabu Duryudana adu godo clang-clang-clang-clang. Terus Prabu Duryudana dipupuk gadak godo pupune sing kiwa buwet. Duryudana ngelekar. Ora iso apa-apa. Niku sih diremuk karo Werkudara. Brus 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 nganti was ora wujud. Ngeri pokoke. Kula gak ada rekamane. Sama aja nonton apa? Kula butuh nggo ngopo. Lho tenan niku yakin kula ora goroh niku tenan. Sampeyan weruh kemawon wah sakniki bar Bratayuda niku Raden Werkudara nu mripate kaya singa barong. Abang nika. Niku nek sampeyan ajeng mani-mani ganggu putune, ah nuwun sewu. Ah sampeyan tambah gelar. Gelar ya apa? Almarhum. Ora dala. Toko wonten dawuh. Yen aku ora males ngudi tuwuh lara wirang sedane sinuhun Prabu Kismoko. Cetha yen to pate bancana bakal ala pocapane nggih keparem patuko. Eh bocah tumenggung wonten timbalan. Ketapno Wadyabala saanane ayo goleki menyang endi dununge turuning Gatotkaca. Mbelani sedaning Sang Prabu Kismoko kula nuwun ngestaken dawuh. Pamit matal pasilan budhal dina iki bocah tumenggungan. Lamun katututan lamun masa prawira digdaya prawira digdaya omong turunanggono magawya gelar ira wang wang omong ana satriya
tak sawang umure durung sepiro. Sawai takon karo aku satroing swala bumi dasar Pranyata putrane Kanjeng Rama Raden Setyaki, aku Raden Jayasanga. Raden Jayasanga ya Raden Sanga-sanga wedian menangan Sanga-sanga balik wis apa Tumenggung Sunya Sekti. Tumenggung Sunya Sekti ya saka negara ing Surateleng Raden Jayasanga ana paran iki barisane sapa lah kok dampiak-dampiak kaya ngene barisan saka negara ing Wirata nderekake punden Pandhawa bakal boyong marang negara Ngastina. Lho Pandhawa ya yen ngono eneng sing jenenge Sasi Kirana pancen kuwi uga klebu momonganku hangger Sasi Kirana kon rene menungsane Patih Bancana, Patih Surateleng bakal ngudi tuwuh lara wirang sedaning Kanjeng Prabu Kismaka. Sing nalika semana dipateni dening Gatotkaca. Mongko Gatotkaca wis tekaning pati. Sing kudu nyaur utange ya kuwi anak putune Gatotkaca. Mongko anak-anak jenenge Sasi Kirana. Kon tekan kene, tak bondo tangan tak krincung sikile tak leboke bakunjaran. Jaja muntap lir kenetap duka yayasinipe netra kocak ngundarandir oh ngrasani sugeng anggir Sasi Kirana rasane dadah adu-adu karo anggir Sasi Kirana ayo iki pamane Sasi Kirana Raden Jayasanga sirnakno wah sugih kendel bondowani oh bapakmu ora minggat karep aku tak tebak dadamu ning margane batimu Singalena Prapteng Lalis Tumenggung Sunya Sekti Ojo mundur, woi Jaya Sanga. Yes, we are.
bayi wae kok bedayane kaya ngene. Demikian, harap. Cocok tumbak jebol diajam. Wah, setan. Sobai, lamat-lamat awake kok kaya ana sisike. Raden Danurwindo, Raden Danurwindo, ya. Anak Swargi Kanjeng Rama Hantarja. Woi, adal. Cendenge Pandhawa. Ayo, ora menehke sasi Kirana. Jebol dadamu Maragagi tibane. Wah, mati. Sowe Raden Jayasena. Raden Jayasena, anake bapakku sing tak cintai. Anak Antasena. Wah, ladal. Mati dening aku ya, kaya apa aku sing tekan ing pati. Ajar. Oh,
Konang surem sorot hitam badan Tung Tung Ii Kuntut tiwo Orku doro Janoko Moroto gaki sawangan Kedaton ingkang ngindah Kaya mengkene wiwit Rikulungguan iki Wanci iki wis dadi Bali marang panguasaning Pandhawa. Nadyan kudu dituku nganggo pecahing dodo muntrating Marus para Kurawa nanging kabeh mau dadi pancatan tentreming jagat sawigum. Inggih. Kanjeng Eyang mboten nginten babar pisan. Bilih kasunyatan ingkang dumados lampan menika menawi dipun nunceki jebul pinanggipun ingkang nami derajat pangkat sartanipun kamulyan menika mujudaken wisa ingkang sakalangkung mandi. Buktinipun Pandhawa Mentala mejahi kadang piyambak amung rebat kamukten negari Ngastina ingkang semanten menika mila yang kados menapa raos kula menawi kula kedah lenggah dampar negari Ngastina kula mboten badhe kedugi menawi ngemuti anggen kula sakadang ukup negari menika sarana wisuh dhateng getipun kadang piyambak yen mangkono Putu Prabu padha karo sithik wae ora ngajeni marang sedaning para pepundhen lan para putra kang padha gugur ana ing Bratayuda. Monggo kabeh padha ngilakake sedane ing peperangan kanthi ikhlas ing ati. Mung kepengin jejegake adil lan bebener. Nadyan tanpa pituka negara Ngastina, Kurawa ingkang tinindihan Duryudana lan Pati Sengkuni kuwi wis sak trepe. Lamun kudu sirna saka lumahing bumi kreping langit. Mula ngger swargakna para kang puspada gugur sarana negara Ngastina iki lakokna dadi negara sarta perintan ingkang cunduk lawan gegayuhaning para kawula Puntadewa. Wah, mbarep kakangku. Aja gawe glaning atiku tak rewangi adus getih. Mindeng gegayuhanku sak temene sithik wae ora ana ceceke ngrasaku. Aku mateni sedulur Kurawa mergo negara Ngastina. Nanging ingkang luwih wigati nindakake jejiban suci
Resik jagat iki. Wah, yen kowe kaya ngono, rasaku gelo, rasaku keduwung barep kakangku. Kuncang ganjing langit kelap-kelap katon. Lir kincang ing risang mawe gandrung. Dereng ngantos sami paripurna sami wacana. Kasaru pelajari ngemban ingkang mlebet wonten kedhaton negari Ngastina mabuka ngestaning Sang Prabu Matswapati. Kuncang kancing langit kelap-kelap baton lir kincang ing risang mawe gandrung mbane ning opo kowe tak dawuh supaya tunggu marang bendaramu yat majaku Dewi Utari. Lha kok dadi mlayu-mlayu kaya dene bocah cilik. Ngaturaken ketiwasan sinuwun. Nalika semanten ingkang putranipun Dewi Utari sajaipun sampun badhe babaran sinuwun belatar. Jagat Dewa Batur ya jagat pangestu ngur. Anakku Utari wis bakal babaran. Mun inggih kasinggan mekaten. Putu Prabu Ndarawati, Putu Prabu Darma Kusuma surungan nganggo pandonga muga-muga niskala ya sing jabang bayi putu kuwi iki. Kuncang kancing langit kelap-kelap baton lir kincang ing risang mawe gandrung jagat Dewa Batur ya jagat pangestu ngora Tari wonten paring adawuh Kanjeng Rama ingkang putra sampun babaran mijil jaluke latal Kresna wonten paring adawuh Eyangmu Tari wis babaran mijil jalu. Kula nderek mangayu bagya sekti jumuruk. Wah, syukur. Isa ana ingkang nyambung sejarahe para Pandhawa. Wah, nadyan bapakne wis ora ana. Nanging bocah iki bakal dadi panyambung turasing para Pandhawa besok. Ya, ya. Ora kudu wis ora usah nyebut bapakne. Mengko ndak malah ora prayoga kedadiane. Sing wigati mbah ne isih ana Werkudara. Wah iya.
Arjuna kula wonten paring adaw. Putumu wis lair. Putumu wis lair wujud jalu ora beda karo sing tuwa. Inggih. Kula inggih mekaten kula sumanggaken dhateng paduka Kanjeng Eyang kangenipun bari paring pusaka asma dhateng wayah kula menika Kanjeng Eyang. Lha ya. Kresna wonten maring adaw Werkudara. Nggih. Janok lan kabeh wae ingkang padha rawuh ning patenggan iki. Mula seksenono. Putuku sing metu saka anakku si Utari, ya putumu Janaka kasinggihan. Bakal ndak paringi pusaka asma Raden Parikesit. Nuwun sewu Kanjeng Eyang. Selaminipun mari kesit sampun sumurup dhateng Padang Hawa, kula suwun kanthi sanget menawi wanci dalu. Selaminipun kawan dosa dalu, kawan dosa dinten ya piye. Sedaya sampun ngantos tilem utawi sampun ngantos sare. Kedah sami jejagi dhateng pun mari kesit sabab lare menika ingkang samangke badhe nyambung turasing para Pandhawa kula kinten kathah. Ingkang sami mboten remen kan Parikesit, mbok menawi ingkang badhe anjangka dhateng kacintranipun wayah kula pun Parikesit. Mila sampun ngantos samangke lena ingkang prayitnan kawan dosa dalu kawan dosa dinten kedah sami tugur. Yo, ngestoke dawuh. Arjuna kula wonten maring adaw. Munduta jemparingmu salah sawiji sandingna kelawan le sare putumu si Parikesit. Nggih, Koko Prabu ngestaken dawuh Koko Prabu. Klar mandan muncar tinon ler kekonang surem sorotetan padang kasor lan pacaring purnameng kekono dasari mongso katiko ing Raden Hi Sotomo sampun mrapteng wonten sak jawining beteng negaring Sedina. Laku nganti damare kencar-kencar padange nganti kaya rina monggo iki wanci ratri sanjae Pandhawa wis padha boyong marang negara Ngastina Satama eh kasinggihan pangkaten ayo saiki ndi nyatane nggon munduhe pusaka Kyai Cundha Manik supaya kowe karo aku iso mlebu ana ing jroning beteng negara Ngastina Cundha Manik badhe kula tancepaken wonten ing Bantala sak mangke sagetoke narya ngesong bumi supados sak mangke prapting mono sak lebeting beteng negaring Ngastina jajal kaya ngapa Satama cendik doyo pusakane bapakmu bumine iso mengo kaya ngono dadi dalan iki kanjeng ning jroning beteng negara Ngastina monggo Raden kula dherekaken ayo Satama bareng karo aku
Sutomo wonten dawuh. Lah kok dadi jroning bumi petenge ora jamak nganti ora weruh kiblat kowe karo aku. Iki ya yen to nganti mengko iso njedhul jroning kedhaton negara Ngastina. Nah yen nganti kleru dalane apa ora? Ketiwasan kowe karo aku padha karo soro nyawa. Sutomo. Gage yen kowe duwe kepinteran lan kowe duwe keprigelan, piye carane supaya jroning bumi iki katon padhang Sutomo? Kunjang Kanjeng Langit kelap-lapaton. Lirekin sanging risang mawe gandung Angesti ingkang Ibu Bathari Wirutama. Sigra sang Bathari Wirutama hunyang madya padha mrepek ingkang putra Bambang Sutomo. Tobat-tobat Sutomo gawe geger kayiwangan kowe matekan jimameling ngrawuhake kelawan ibumu Bathari Wirutama. Kanjeng Ibu mboten lega raos sing manah kula panjungko ingkang mataun-taun sampun kula simpen. Kula kepengin ngudi tuwuh lara wirang pejaipun sanggane kepundhen kula Sata Kurawa miwah sedanipun Kanjeng Rama. Ginaken daya kekiatanipun pusakanipun Kanjeng Rama Kyai Cundha Manik kula saged angesong Bantala. Namung mugi andadosna ing kawuringan jebul sak lebeting Bantala peteng dedhet ngelamuk ngantos mboten ketinggal kiblatipun. Kula suwun Kanjeng Ibu saged mbiyantu dhateng kula supados sak mangke kula saged pinanggih margi anjuk ing wonten ing sak lebeting beteng negari Ngastina. Sutomo wonten dawuh. Mlaku wae. Pangaku weling karo kowe. Bakal ana sorot obor ingkang tuwuh saka pun ibu Bathari Wirutama. Ning aku tak weling karo kowe ya Sutomo, kowe ora usah dadak gumun, ora usah dadak kepengin weruh. Apa tenging dadi jalaran wujuding sunar ingkang madhang kelawan lakumu? Kok ngaten? Pancen kudu kaya mengkono. Yen nganti kowe wani noleh sarta nyawang pun ibu nggone paring sunar nggonmu bakal mlaku nang jroning bumi. Atobat-atobat aja takon dosa. Pun ibu wis ora bakal sak biantu kelawan kowe Sutomo. Iye, ngestaken dawuh Kanjeng Ibu. Dasar widodari nalika semanten kathah katiyasaning Sang Bathari Wirutama. Sigra amloratake kasemekan. Satemah sak mangke katingal payudara ingkang murup makantar-kantar. Payudara ingkang murup makantar-kantar. Dasare plentronge anyar. Mila padange nganti kaya rahina. Payudara ing Sang Bathari Wirutama madangi lampah ingkang putra Bambang Sutomo. Randening mangke Sang Sutomo rumaos bingung sarta gumun dene wonten cahya ingkang madangi lampahing Sang Sutomo. Nalika semanten adreng jroning batin kepengin nyumurupi apa to sing dadi urup ingkang sagetan prabeda kaya srating Sang Hyang Pratangga Pati. Sigra noleh Sang Sutomo anjelih kepati Sang Bathari Wirutama. Tobat-tobat. Aku wis weling karo kowe aja nganti kowe wani noleh. Bareng kowe tak padhangi nganggo daya kekuatan ing payudaraku.
kok tadi kowe nuleh nyawang karo payudarane ibumu matobat-obat. Swatama kowe arep nemoni lelakon apa pusaka cundho maneh tak jaluk bali marang kayiwangan, Ger. Wah, mati aku. Bul wong ngampet ki abot. Padange nganti kaya ngono bareng tak sawang ora pangling Kanjeng Ibu lah kok. Kesemekane didunke. Kaya mecotot mecotot. Ora bakal tekan semene penggayeng soto menadan ora dipayungi Kanjeng Ibu. Ora lego yen to ora males ngudi tuwa. Sedane Kanjeng Rama Begawan Durna. Swatama, wonten dawuh Raden. Iki wis tekan pelataran negara Ngastina. Iya, kasinggihan mekaten. Barandene lah kok dadi isih padha melek. Ndak sawang kabeh para pedunjing jaga ana ing negara Ngastina isih katon padhang-padhang raine. Ketok yen to padha tugur sewengi atas. Sampun ngantos kuwatos Raden. Badhe kula tamani aji sirep wewe bikono untuk sepatu sami ketilem Raden Kartomanwa. Wah, bagus bagus Swatama. Tengganing Dian Pari Kesit nalika semanten wis tilem kepati atmajaning Sang Dewi Utari putraning sawarga Raden Abimanyu samangke sinandingan pusaka Kyai Sarotama anyanding sarening Sang Pari Kesit kocap lampahing Sang Swatama prapteng patengganing Dian Pari Kesit. Najan aku kudu rambatan aja nganti kawistara dening perjurit Ngastina. Ora panglik. Iki kok ana bayi. Monggo nganggo sangsangan tulisane ora pangling iki Pari Kesit. Mbok menawa iki turasing Pandhawa. Sing digolo-golo, sing didengdeng. Sarta akeh wis padha ngandhakake yen to iki anake si Abimanyu sing bakal ganti keprabuning Ratu Ngastina ya kuwi Puntadewa. Bayi wingi sore ingkang bakal nyambung sejarahe para Pandhawa. Wak tekek mudhar. Sigarsa jumangkah Dian Satama. Nalika semanten, Datan Prayitna bilih nyanding wujuding pusaka jembaring iling-iling jemparing pusaka Sang Swatama arsa nyandhak nenggih Sang Pari Kesit Kyai Sarotama jumebret piyambak kening dadane Sang Swatama dawah gladran ajelih-jelih Sang Pari Kesit geger madyaning negari Ngastina.
sapa Werkudara? Ana putuku bari kesit nangis bengok-bengok. Wah, ora ana sing padha weruh mbuh sebab apa. Nanging pusaka jembaringe Janaka ora ning papan. Lho, iki getih tetes-tetes iki getih sapa Werkudara? Sawang nadyan peteng ning ketok nek kowe Banowati. Monggo jaring Swatama kowe sujining wanita sing dadal karti sampe kaning Kurawa. Nganti Kurawa ludes keles tanpa sisa mergo saka cangkemmu sing mesti wadul karo Pandhawa. Ayumu ayu ning ayu pupuran wisa setan. Wetenge kok mlentrung. Yelah dalah meteng to. Koko Prabu Duryudana nganti kepi-kepi lan kumacelu. Wah, bareng turu kok. Wah. Wah. Kok iso blender ngiwo nengen. Sopo sing ora kegut karo wujute Banowati. Ayu nganti kaya ngene. Mula Janaka nganti lempoh keser-keser. Ora kuat yen to kudu meper marang mubal babaling kanepsa. Lambemu iki sing jalari Kurawa padha tekaning pati. Lambemu sing jalari Kurawa entek gusis tanpa sisa. Kowe wong wadon setan. Mumpung ora ana wong meteng boben lak bingkem tak katok-katoke pepinginanku mulai wis rampung tak suwek cangkemmu ae tekan kuping kowe Banowati. Oh kaya singa weruh kidang tandange Sang Kartamarma nalika semanten dipun suwek-suwek nyampinge Sang Banowati nadyan nedeng gerbini parandene nalika semanten siga ngetok kalawan karusan sigra ngetok kalawan karusan den pulasara den prawasa dian Banowati nganti sak katok-katoke biningkem cangkeme ora iso omong. Pendak rampung wiwit meneh, pendak rampung wiwit meneh. Kaya ora entuk jatining pemarem dupi wis paripurna. Den suwek cangkeme Dewi Banowati. Nalika semanten nguwataken ponang jabang bayi pawestri Sang Banowati mlajar Sang Kartamarma. Oh. Mati aku.
katok saya. Gini yo mengkoyong ngono. Jeno sak durunge kaya jak-jak. Wah. Ware podo wae. Soko bangeten nggonmu ngampet nganti murcut metu bayine. Wadon. Wah. Dar remeng-remeng ora katon ora katon wayangan laidak jebul menungso. Wah karto marmoi Marmo nyaketi papan pateng ganing Banowati. Lajeng kakang mbok wonten pundi kakang mas? Wah kakang mbok wonten pundi kakang mas? Wah kurang arti panjenengan sampun kados mekaten kakang mbok Banowati wonten kakang mas kakang mbok. Ora kinggen ler mangoso kang layon kenyo ilang kang memanise wadananira layu kumeku cemrak nyomaratane Arjuna wonten paring dawuh siji pesti loro jodho telu tibaning wahyu kuwi menungsa ora menang garisake ning sing gariske sing kuwasa wis ora usah perlu tok tangisi pancen lakune urip Yai Ratu Banowati ampun kudu kaya mengkono sing perlu mbok gatekake aja kok Yai Ratu Banowati ning putrane iki lho Janaka open ana Dimas Prabu kula mboten saged kecalan kakang mbok Banowati ya iya la jeneng ora maido geger mergo ngestina klebon maling sing bakal gawe pati ning para Pandhawa nganti geger umur ora karo-karuan monggo kowe nembe wae kelangan para Sembadra ingkang tanpa kasengaja korining ditabrak dening maling mau pekasan Sembadra kejepit ana ing lawang ya Petro. Anu nggih. Nggih ming mboten diwayange wangel banget niku. Masa Sembadra kejepit lawang terus mati. Lha areng mayange pripun? Lah iya critake mawon. Setyaki ya gugur. Nggih. Lajeng lare menika badhe dipun menapaken. Loh, bocah iki besok ingkang bakal nyanding kelawan wayahmu si Parikesit. Apa ngono Kresna? Iya. Pancen iki besok ingkang bakal nyanding putuku si Parikesit ben lenggah dampar ke prabone Ngastina. Arjuna paring ana pusaka asma badhe kula paringi tetenger Dewi Lesmanawati Koko Prabu. Iki anu semanten iki dalang-dalang kabeh. Kok Dewi Lesmana mati kok lahire kok nembe sak niki. Lah ya wong aku ya ming maca buku kok. Buku napa? Ampun sembrono. Kudu ana alure lho. Lho, ana wae aku wani
ngene iki mergo ana alure. Oh nggih sampun, sampun. Mergo dhewe-dhewe. Sing bener sing pundi? Ora ana bener, ana sing salah. Kabeh bener. Oh nggih. Nggih mpun. Sampeyan ajeng ngekeki jeneng sapa? Ngekeki jeneng ndasmu. Sapa Werkudara? Kartomarmo. Kartomarmo? Yo, Turasing. Kurawa. Sing mlebu patengganing Parikesit. Wah, aku durung iso nglacak. Wis kelangan ninggok ngono di Mas yo. Datang kawu slamping Sang Swatama ingkang rambat-rambat awit tatu tumancep dadane mijil rah ingkang dres mila saya suwe saya alon genya lumampah rambatan nalika semanten prateng wonten ing pertapan grojokan sewu ya ing Cemara sewu. Gunjang kancing langit kelap-lapaton lirgin sanging risang mawe gandrung Sejoko Nuwun sewu wong sanesipun menika sedereng peyot kok panjenengan sampun peyot. Aku menika tak kecara simbah-simbah mbiyen Sejoko. Sejoko kula wonten dawuh panjenengan. Pendak-pendak aku lenggah ana ing pertapan kene. Dek wingih nane. Wingi lan durung suwe. Aku kok kaya krungu swaraning mriyem kolontoko mongko swara mau rampung sepisan. Nanging marang Mbah makaping-kaping nganti sedina kemput ora ana enteke. Mbok coba kowe nilik ana Tegal Kuru sedhela wae. Bratayuda wis dadi apa Bratayuda wis kelakon? Nadyan dereng kadhawuhan parandene ingkang putra sampun nakyenaken wau bilih sewanten kala wau jebul sanes swantipun mriyem-mriyem saka Kalantaka nanging menika swantenipun gluduk amargi wanci sak menika wanci rendeng wau. Oh gluduk nggih iki wis rendeng to? Nggih sampun. Yang ngono banyune grojokan sing buket butek kuwi apa mergo banjir sing digawa saka dhuwur kono mergo udan sing ora leren-leren sajake. Ning kok gumunku banyu mau ambune banger bacin mongko akeh banget batang gajah batang kuda lan wujuding remukan prabot ingkang kenter ana ing bengawan kae Setyaka. Lah inggih wonten aturipun samene cantrek ingkang ngatur kabar bilih desa sak nginggil pertapan mriku katrak ing banjir satemah kathah korban jalma menungsa tuwin raja kaya ingkang sami pejah ugi buron wana ingkang samya kenter ing lepen wau sedaya ludes keles mila mboten nama mokal menawi toyanipun grojokan lajeng amis bacin tuwin banger amargi nggih saking korbaning kawula pradesan ingkang sami pejah jalaran katrakin banjir bandang wau ngono inggih ning rak dudu swarane wong perang dudu bathanging wong sing mati ana ing peperangan sanes wa sanes. Sik Setyaka wonten dawuh iki kok ana pawongan pating srembong sandhangane mongko nandhang tatu iki sapa kula piyambak mboten mangertos monggo matur indangu iki sapa ana wong sowan ana ing pertapan mongko kebak tatu persasat wis adus getih
nganti aku ora iso nyawang praupanmu kowe sapa? Ih, Pemban. Mboten omong mukal menawi paduka mboten mangertos dhateng kula jer kawontenan kula ingkang sampun kados mekaten. Menawi paduka Penemban dangu dhateng kula, kula pun nabdi paduka. Kula putranipun Begawan Durna, kula pedhanyangan Swatama Penemban. Sapa? Pedhanyangan Swatama. Kula pun putranipun Sawarga Begawan Durna, kula pun soto. Lho, eh Swatama piye? Inggih. Wah, ta. Lah la kowe kaya ngopo kowe keneng apa Swatama? Ya kene kok nganti kaya ngene kananmu. Ih, wale-wale menapa Penemban? Estunipun keroyo-royo kula sowan wonten pertapan. Terima dianing pertapan Grojogan Sewu mriki. Mugi andadosna ing kawuningan. Badhe caos anu, caos satur dhateng Baduka Penemban curiga nata. Bilih sejatosipun mugi andadosna ing kawuningan. Bilih sejatosipun Bratayuda Jaya Binangun. Waduh. Hei, Setyaka. Setyaka. Karemu iki piye? Karemu piye Swatama kok mbok antem nganti tekaning pati? Karemu piye Setyaka? Mongko Swatama kuwi nggone matur marang aku durung rampung lah kok banjur mbok antem iki karepe piye? Nyuwun mapunten, Pak. Estunipun namung jaki dateng kasugenganipun wau Penemban. Ngemuti Swatama menika nadyan atmajaning pendhita nanging menika kondang licik anak pendhita ingkang watakipun hambek candala. Miwah tansah ngginakaken pakarti-pakarti ingkang gilar saking adeging satriya miwah kautaman. Mana kula kuwatos dene Swatama nggihipun matur mongko sinartan ngacungaken pusaka mboten pangling. Menika pusaka ing tumanjuk wonten ing dadanipun Swatama menika saged dipun ginakaken damel sedanipun wau Penemban. Kuwantosing mana kula menawi Swatama menika kala wau anggenipun matur namung lelamisan. Mongko ing dipun ajab kasugengan paduka wau Penemban. Menapa mboten bebayani? Menawi ngantos paduka wau Penemban menika mboten prayitna, tentu sampun kenging pusakanipun Swatama menika Penemban. Wah, jan. Ning Swatama iki mau arep matur siji-wiji, inggih kula ngertos. Yo, yo wis. Yo, bener kowe Setyaka. Ora nyono babar pisan jebul kowe bisa njogo marang kasugenganku. Aku lagi kelingan nek Swatama kuwi nadyan anak pendhita, nanging bener kandhamu watake licik. Wah, banget elek panusmane jajalanat. Bejo kowe tanggap marang kahanan Setyaka. Ning apa ya bakal ngono si Swatama? Tekane ana pertapan persasat wis ora iso nglawat. Apa isih duwe niat bakal merjaya marang aku? Yo, Setyaka. Perkara iki kowe tak apura, nanging yen ana muga-muganing Begawan Durna, aku bakal matur apa anane. Lan kabeh keruputan momo kudu mbok dodho lan mbok akoni. Mbah mengko pidana pekang bakal tumanduk marang sira Setyaka. Inggih, ngestaken dhawuh Paduka Penemban. Yo, wis ayo manjing jroning pertapan Setyaka. Kanjeng langit kelapa patun lir kincang ing risang mawe gandrung kakang rudo menapi samangke sampun kelampahan tuwin badhe ambabar jagat enggal. Ah nggih Pandhawa sampun boyong wonten Ngastina samangke mboten kitang namung sekedhap Puntadewa kedah ngraosaken dados nalindra wonten negari Ngastina. Sinambi ngentosi dewasanipun Turasing Abimanyu inggih menika pun parikesit. Ala ala inggih. Jagat sampun katingal tentrem di kasinggihan mekaten.
lajeng kula aturi amacak lelampahan ingkang badhe dateng Kakang. Menapa? Jumenenganipun mari kesit sak mangke kedah mawi bebanten ugi. Lho, sinten di? Mboten sanes kejawi namung kunduripun wonten ing kasuwargan inggih menika Sang Wiyasa ing Saptawarga sesarengan kelawan Nalindring Wirata Sri Bagindo Maharaja Prabu Matsopati. Wondene sumanipun wiyasa wonten ing kasuwargan kedah kadherekaken wragil Pandhawa kalih. Alah. Nek kula sedewa kasinggihan mekaten Kakang menika ing kedah lampah wonten ing jagat Kakang Resi Narada. Oh,
mendalon toto trap silaniro ngaco makan astane ra kale astane ra kale pisan yen ngandika magawe opronto yen ngandika magawe opronto Kakang Nodo, Unapi Ndoro Dasih Rantam Manik Manaipun Ngerayipun Manik Moyo Jumbo Kanan Menoping Sambung Laturaken Dalah Wah lah cocok cocok panjenengan paring dawuh bilih badhe wonten titah titah ing jagat ing badhe minggah wonten ing kayiwangan ning niki napa mboten klentu ing minggah menika mboten pangling menika rak pono kawan titah nuwun sewu ing ngasor derajatipun namung pono kawan derajatipun namung titah sewantah namung kawula la kok derajat-derajat minggah wonten ing kayiwangan monggo tanpa tangliwon ing saderengipun Kakang Rodo menapi Nadyan mekaten Petruk lan Bagong menika atmajanipun Kakang Semar. Tumrap kula mboten dados menapa Kakang Resi Narada. Ah, menika langkung prayogi. Kakang Rada katuran lenggah prayogi kula tak ndangu kalian ponokawan ingkang sowan. Ah nggih, adhikula kula sumanggaaken. Ponokawan Petruk padha kanthi raharja sak praptaniro ponokawan. Nunamit pasang kalimantabi tinebina ini lho duni demawaing tawang-tawang lenepatno ini tulang manu sitpulun kebareng lo ngaturakan sembah semua kemeng maha bekti kulo kunju nyoyo pono kawan ndak tompo pengestuku tanpa nono lo pun dinggo jimat paribe daya nono yang kasantusan Tidak si nunggoknya kowe bersikap siapa ya? Bapak ikete? Bapak Aku tak bali nang omah ya, Truk. Ngopo? Ngajar Semar. Lho. Mergane iki jenenge ora adil. Munggah nang kayangan kowe disandangi. Apik kaya ngono kok mbedak-bedakke Semar aku blas ratu kok kaya apa-apa men disangoni training abang. Iki cetok nek Semar ketok nek areng ngasorke derajate anake sing ragil ning ngumbul-ngumbulke anake sing tengah. Lah kowe mau kowe wingi dek dina Minggu kon teko none bapak ora teko. Lah ngopo? Do ukur seragam kok. Aku ro gareng wis syukur beskap, ikete ya wis syukur. Lah kowe kok ora teko? Ah, semo semari. Iki aku isin nek carane ngene iki ketok banget aku kere banget ya, Tru. Kowe ketoke duwe nganggo seragam beskap, tata kramane komplit, aku celuk klambi meng nganggo kathok training abang. Wis ora apa-apa. Ora apa-apa iki tetep engko nek mulih Semar tak ajar. Lho. Aja ngono to, bapak iki bapakmu kok. Kowe iki ya arep digaweke iket, ning bakale ora cukup kudu nganggo korden. Anggemmu ndasku sak genthong ya. Kok dadak nganggo korden? Ah wong ukuran iket kok 86 iki sirah apa? Uteke gedhe. Ponokawan Bagong, wonten dawa, panjenengan sinten? Lho. Ulun Bathara Guru. Lho, guru kok yaene, muridnya sapa? Sik, iki mula mau nek tak jak ning repat kepanasan tak asake somong gong iki sowan dewa. Dewa iki beda karo menungsa. Dewa iki sing nitahke awake dhewe. Iki Sang Hyang Manik Maya. Wah, Mas Manik. Mas Manik. Manik Maya. Mas Maya.
manik moyo komplit. Hei, bagang aja sembrana. Iki apa iki truk sound system nang kene iki? Dengkel kita ya. Saka ngene kok padake sound system. Iki Bathara Narada. Kami itu aning kayangan. Wo, sesepuh. Iya, aja sembrana bagang iki kayangan mengko ndak kualat ya. Gue nganti kowe itu minta sing ora prayoga ning kayangan, kayangan iki gone malati kabeh. Waduh. Diwasa aku mau nguyuh ning pelataran kono. Awe kok ngene abuh karemu lho, Gong. Asik lho. Kok malah asik kok. Kuwi sing tak ancam. Malah seneng ora. Pono kawan Bagong padha rarjo sak prap taun nira. Pengestunipun Iwang Pikulun Bathara Guru. Guru basa Jawa. Wilujeng nering sambikala bekti kula katur Sang Hyang Manik Maya. Maya. Ya ya Bagong ulun tampa. Pangestulun kebat kita tampani. Piye kuwi bahasane to? Kok jarene Bathara Guru kok ulun? Ulun iki aku. Lho. Wis omong Semar urung kowe nek ganti ulun. Kusike to. Ulun iki aku. Aku iki kita. Oh berarti engko bancaan. Bancaan apa? Ganti jeneng ora. Ngene, tak dari wis tau neng Banyumas urung. Nek aku ki Inyong, nek kowe ki Rika. Oh iya, berarti basane dewe padha karo Banyumas. Ora. Piye ya? Pengestulun tampan ana Bagong, Inyong tampa. Tangan telu ra. Goblok to. Rika, Rika. Kowe biasa wae basa-basa menungsa lumrah. Pangestunipun pukulan Bathara Manikmaya wilujeng bekti kula kunjuk. Iya, Bagong ulun tampa. Oh, ulun tenan to, Dru. Heeh. Pangestu ulun kita tampani. Sampun kita ulun tampa, pukulan. Iya. Prayoga nunggon kita lungguh. Kita sampun boten kirang prayoga kangen kula lungguh wonten ngarsanipun ulun. Iya, Bagong. Iya. Podho-podho. Aku malah wedi kok ngejak kowe. Santai wae, Tru. Petro Kanthong Bala padha raja sak prapta kita. Pangestunipun Iwang Pikulun Rada wilujeng bekti kula kunjuk. Ya Petro ulun tampa, maestu ulun tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripin dayaning ing kasantosan. Dalah. Bagong padha raja sak prapta kita. Iki sapa, Tru? Bathara Narada. Dewa kok kaya jog dengkulmu kowe. Pangestunipun Pikulun Bathara Narada. Wilujeng bekti kula konjo Pikulun. Ayo ulun tampa, ngesti ulun tampa ana. Ayo. Meriah pokoke. Meriah dengkulmu kula. Kok kaya renyah suarane kaya membahagiakan lho, Tru. Iki dewa apa iki? Iki ora dewa apa, kami tuwa. Sesepuh nek cara nggone dhewe Mbah Kaum. Wo. So nek genduran ngundang iki wae, Tru. Dengkul kita. Petruk iki ngandani ya ngawur kok ya. Ngene kok Kaum. Petruk Kanthong Bala Padha Raja Saprapta kita. Sang Hyang Pikulun Indra wilujeng bekti kula kunjuk. Ya Petruk pangestu lan tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripe. Bagong Padha Raja Saprapta kita. Pangestunipun Sang Hyang Bathara Basuki ngawur. Indra, aku ora tau apal dewa-dewa. Bathara Indra wilujeng bekti kula kunjuk Bathara Indra. Ya Bagong ulun tampa. Nggih. Ngkantun piyambak sampeyan. Lho. Dono Alekasino pun mati. Kawur to. Kuwi dudu artis Indra Dono Kasino dudu ning Bathara Indra. Cip cip dengkulmu. Kondur tekan cip barang. Grup ya. Kula mbiyen sok nonton film sampeyan lho Bathara Indra. Lho. Ulun ora nate gawe film. Kacau aku bingung tenan iki. Aku sowan dewae bingung tenan iki mbok sumpah yakin ora tepung e. Mula kowe iki sok ketemu karo dewa. Angel ketemu karo dewa iki prosedure angel. Ha iya. Petruk padha kanthi harjo sak praptamu. Ha iki sing bahaya iki, Gong. Sapa iki? Yama Dipati. Yama Dipati iki tukang apa? Tukang jabut nyawa. Hah? Tukang jabut nyawa. Waduh. Ini nak keliru ngomong, jabut nyawane ya, Tru? Ah iya.
pangestunipun Durayama Dipati pukulun bekti kula kunjuk. Iya, pitulung dak tampa Bagong Padharjo sak praptamu. Wilujeng nering sambikala pukulun Yama Dipati bekti kula kunjuk. Iya, Bagong dak tampa pangestuku tampanana. Nggih, nggih. Sanget anggen kawula mundi dadosaken jimat paripe. Kok alus nyawa e. Nek nganti kleru nyut ngono. Rekoso. Ha iya. Petruk Padharjo sak praptamu. Panjenenganipun pulun penyarikan wilujeng. Bagong Padharjo sak praptamu. Ndara nekula. Hus. Ngawur wae. Suarane wis padha. Ayo suarane iki cilik ngono kae kok. Wo, ha sapa jenenge? Penyarikan. Wo, Pak Carik. Wilujeng bekti kula konjuk ndara anu pulun penyarikan. Iya, Bagong, tak tampa pangestu tampanana. Kula pundi? Bersih ta? Bersih ta? Heeh. Mula ya rasalah aku nek kleru. Ha iya. Pangestunipun pukulan penyarikan kula tampi andhasaken jimat paripe. Petro dalem. Eneng apa, Petro? Sowan saka karepmu dhewe apa diutus dening bapakmu? Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Namung kula menika dapur dipun utus dening Bapak Semar. Bapakmu ya kene. Ha niku ngeten. Bapak Semar menika etok-etoke niku rak gawe taman hiburan masyarakat. Mengkono ben nggih. Bapak niku tuku lemah jembar banget. Kula niku takon ajeng gawa gawe apa to, Pak? Petruk, kula tak crito nggih. Iya ya Petruk ora dadi ngopo. Aku ngene iki jane mengarep gawe seneng ati ning para kawula. Min sing tangga teparudha momong anak kuwi ana apa papan kanggo momong bocah, kanggo nyeneng-nyenengke anak lan kanggo nyeneng-nyenengke kula warga. Oh, lah terus? Papan iki arep tak nggo papan ya kuwi wisata. Wisata. Nggih. Hiburan, hiburan. Wah, iki nek matur karo dewa rada angel, Gong. Ora apa-apa, santai wae engko rak dewane do ngerti. Jare guru kok radong. Ayo engko siki alon-alon. Papan wisata niku papan sing kena kinarya nggih garing-garing penggaling para kawula. Mengkono Petruk. Nggih. Nggih menika dipun sebut Taman Karang Kadempel Happy. Santai wae truk le mikir truk rasa ngendelong pikirane. Disebutke apa anane? Ha pokoke Taman Wisata Karang Kadempel. Wo niku werna-werna. Enten wong dodol. Tong riku enten dodol dawet, angkringan terus nika sing panjenengan tau prisa to? Tau nganglang jagat. Enten kaya ban montor gedhe banget, dhuwur banget. Ning nggo ngubengke bocah-bocah. Iya Petruk, malah ulun tau tate prik nyuwun priksa kalawan Kakang Rodo kuwi sebutane apa? Ha mboten ngertos. Mboten ngertos niku pancen teknologi anyar. Ha niku wonten niku werna-werna. Papan dinggo renang. Papan dinggo nglangi. Sak piturute pokoke dinggo maem bebarengan kali para kawula. Niki pun dadi. Wis dadi Petruk. Empun pun kathah para kawula sing menapa niku? Rawuh teng papan wisata sing digawe karo bapak niku pun kathah. Kula malah sing didadekke keamanan garing niku sing didadekke ngawati apa ya jenenge kuwi tempat-tempat sing dinggo wisata niku. Lah sing jaga tiket Bagong. Bapak niku rumangsane kok tekor terus. Monggo tikete niku payune akeh banget ning setorane dhuwit saka tiket niku kok mboten jumbo karo cacahing tiket. Sing jaga tiket sapa? Niki menungsane. Niki. Tangane lho. Nudeng kok nang rai ra sopan. Lah aku mung nguduke kowe sing jaga tiket kok. Bagong kok iso kaya ngono sebabe? Nuwun sewu, papan sing dingge taman wisata bapak niku akeh tuyule. Yen tuyule akeh mesti ana pengarepe tuyul. Pengarepe tuyul mau sapa? Kula. Ngandel ora ngaku to kowe. Ora sok kaya ngono kuwi, Gong. Wong bapak ki ragate ya akeh. Bapak ki modale ya akeh, ora sok kaya ngono. Kowe wis dibayar karo bapak kok. Siap.
mulai besok aku tertib tuh. Iya, jadi kowe iki nek ngapusi ngono kuwi jane malah konangan wong cacahe tiket ki per A misale 5000 ngono kuwi iki tiket iki diitung 5000 ping pira sing payu ngono kuwi diitung karo bapak. Bapak iso ngitung to? Iso. Anggemmu bapak ora iso ngitung to? Ya tak kira ora iso, mulai tak colongi. Angger ana kira-kira wong ngelak tak kae dit tuku es teh, tak kon nukokke susuke tak kon ngepek. Aku tuku rokok ya sak slop sisan. Aku jenenge gawe tekor. Ora kena. Kuwi bapak jane wis ngerti ning bapak meneng wae. Aku jadi pecat ya, Truk. Ora. Lah terus wigatine sowan ning kayewangan. Lah supaya nyukupi sarta nuwun sewu, taman menika ketinggal sae wilujeng. Niku tata carane wong Jawa sing dinggo karo bapak utawa tengkarang kadempel niku. Mriki niku kudu diruwat. Kene ngendi taman wisatane bapak niku kudu diruwat kanthi carane tatane wong Jawa niku nanggap wayang. Monggo bapak niku nuwun sewu nek kon mayang apike ra jamak-jamak. Monggo bapak niku ming kon ngruwat. Lah bapak bingung le ajeng nyuyun ngampil gamelan niku teng pundi? Tumuli piyambakipun nemut nek duwe adi inggih menika nuwun sewu Kadang Taruna Sang Hyang Manikmaya sing kagungan gangsa nami gangsa Kyai Lokananta. Jane nggih bapak niku pun kula pringgake wong bapak e mayang ra tek apike gamelane wesi wae. Kok wong mayang rung karo anape kok gamelane dadak saka kayangan kok nek nganti penontone gelo. Ya ora, bapak iki ora ngerti nom-nomane bapak nek mayang apik lho. Bapak niku wong mayang entekke sindene. Jiane dan tenan kok. Mula saniki golek waranggana bapak niku kangelan tenan. Emoh do dijak ki emoh ya. Ngawur ya Semar. Ampun gumujeng niku serius. Iya Bagong nggih. Ah niki terus-terus terus. Iya. Dadi sowan kula menika diutus dening bapak nyuwun ngampil gamelan Lokananta. Komplit slindro pelok. Nek ajeng kepareng panjenengan sampun Prabu Piyang Pukul Bathara Guru menika paring dawuh, bapak niku ken bayar ya manut, ken ngijoli apa-apa ya manut ning gamelan Lokananta kudu rawuh teng Karang Kadempel. Dadi srana syarat ngruwat bapak nggih menika taman wisata sing enggal supaya nir ing sambikala. Dados sowan kula kali Bagong menika dipun dawuh dening bapak supaya nyuwun ngampil wujudipun nggih menika gamelan Lokananta. Mengkono Petruk nggih. Mila dinten samangke menawi Hyang Pikulun Bathara Guru kepareng maringaken matur sembah nuwun, dene ya mboten nyuwun pangapunten. Kalih nek niki kula wis dikanteni bapak sekedhik arta dinggo pengenceng. Nek Hyang Pikulun Bathara Guru kersa maringaken nggih menika gamelan Lokananta niku ajeng kula pede. Apa, Gong? Pede. Pede ya apa? Manjeri lho. Goblok. DP. Hah? DP. Ameng kuwalek kok. Ayo rapas kok ya. DP kok pede. Niko, mboten ketang sekedhik, mengke pelunasanipun 7 taun sakwise pentas. Biar ngecoro ngendi wi ora bakal diwereh diparingi ngambil nek 7 taun sawise pentas ora. Ngoten mawon, Mbok Kulon. Kale welinge bapak nek Hyang Pikulun Bathara Guru niku kuwatir gamelan Lokananta niku kenging napa-napa, mengke ditabuh para titah. Mengke pirang-aning Jawata kinen ngetutke tindake gamelan Lokananta. Kale nyoni dipalilah mangke masyarakat bapak-bapak kumpulan karawitan Karang Kadempel ajeng nuthuk gamelan Lokananta mboten ketang sak kempyangan men padha marem niki pun latihan nggih menika ladrang Subasiti. Apa, Gong? Ladrang Subasiti. Subakastawa, Subasiti Kastawa. Jenenge digabung-gabung ora apik. Ngene diparengke dene mboten nggih mboten apa-apa. Kakang Rodo, menapi? Kados pundi Kakang
ketinggalipun namung sepele ning tumrap kula kok dadi gawe. Ah, Di, nyuwun pangapunten. Kakang Semar menika Kakang Ismaya, menika Kadang Paduka Werda. Mila menawi wonten boten repotipun Kakang Semar menika mesti pun Adi Prabu Bandagara sampun ngantos panjenengan menika awal maringaken ngampel gamelan Lukananta badhe kaboyong wonten ing Karang Kadempel. Malah tumrap kula menika satunggiling pakurmatan tumraping Adi Pramesti Bathara Guru ing atasipun Paduka menika kadang tinemu Taruna nanging tasiripun penggalih dening kadang tinemu Werda inggih menika Kakang Ismaya. Leres kendhalipun Bagong, menawi kuwatir wonten menapa-menapa tindaking gamelan Lukananta menika dipun totaken para Jawata. Indra ingkang kadhawan supados ketutaken sak kanca rawangipun para dewa ngetutaken lampahing gamelan Lukananta. Waton sampun ngantos dados tutawi damel murkanipun Kakang Semar. Menawi ngantos Paduka Diprawisi Bathara Guru menika mboten maringaken gamelan Lukananta, ah. Mesthi kemawon Petruk wangsul wadul kalian bapakipun. Nek nganti Petruk bali wadul karo Semar, ah, dalah Semar ngamuk teng kayangan Wirataya. Sapa sing arwani karo Semar Badranaya? Saya nek pun ngubal-ubal pusakane wujud entut. Wah, menika wah bebayani. Leres bukulun kula wingi bar opname 7 dina. Mergane dintuti Semar. Setan ta kok. Lho, karo bapakne kok senengane ngono kuwi. Pas cangkeme. Kon mijeti nggon sikil ki muni iki lho gong nggon bokong iki kok kaya linu-linu. Tak demek nggon bokong ki metu matut ngopo. Pas banget lho, langsung raiku biru. Kowe ora nilai to? Ora. Kowe iki jan setan kok kowe. Kowe iki sedulur ning mungsa. Aku kowe iki wis bola-bali ngapusi lara wingi lara ngapusi tak tileki tak nei dituke tak golek tukoke jeruk ya rong dina mari. Karena aku teknik tak nggo golek dhuwit. Wow, edian ora. Pancen aku edan. Ngaten Kakang. Nggih. Nah ngantos Semar menika mangke murka. Halo Cawi. Sinten iki badhe wantun kaliyan Semar? Nanging tumrap kula menapa ing dipun ngendikaken Kakang Semar lumantar Petruk menika sampun nerak pacak nerajang perbatang. Nerak pacak nerajang perbatang perkawis menapa? Dipun menapak-menapakno Kakang Semar menika titah. Mangke rumiyin. Titah menika rak lairipun nanging batosipun Kakang Semar menika Jawata. Sang Hyang Bathara Ismaya nanging wiwit nalika semanten sampun mapan wonten ing jagat sampun pinten-pinten abad laminipun. Mila Kakang Semar menika sampun dipun setrakaken boten dipun nakoni dening kulawarga kadewatan nanging tetep dados titah sawantah. Mila menawi wonten jamak lumraing titah ingkang wantun badhe ngampil dhateng ubo rampe ning kayiwangan, tontonan ning kayiwangan. Tentu kemawon kula mboten maringaken. Nah, nuwun sewu lho. Menawi Paduka paring dawuh mboten maringaken menika mangke menawi Semar tumuli minggah wonten ing kayangan malah mboten prayoga kedadosanipun. Langkung-langkung nek nganti anake Semar loro niki midanget panjenengan mboten maringaken gamelan Lukananta bari kaboyong wonten ing Karang Kadempel. Lah nek bocah loro niki nganti ngamuk sapa sing arep nandangi kridane wong loro niki? Ha? Ora taya kowe. Petron niku anggap kaya ngeten iki ning Digdaya kliwat tukur. Luwe-luwe niki. Sing teng mburi kula sing mripate kaya ndok ceplokan iki. Iki nek wis muni nesu, ha, sapa sing arep wani karo Bagong? Lah dalah. Lho niki napa? Ora edan ana dewa kok ditirokke iki nek ora Bagong ora lho. Inggih Kakang Trodo, nanging tetep badhe kula mboten ngelilani menawi gamelan Lukananta kaboyong wonten ing jagat. Lah menawi ngaten monggo, monggo. Ning nuwun sewu, kula tunggak waru godhong dadap. Tegesipun menawi wonten menapa-menapa rada ora melu-melu ora melu garap. Kula aturi ngraosaken piyambak. Kula semanggaken. Mriku sampun kula aturaken lho. Tunggak waru godhong dadap rada ora melu-melu ora melu garap. Nek ana moga-moganing titah kalih menika kula semanggaken adipun Renggalang kridanipun Petruk kalihipun Bagong. Haripun sampun dipun utus dening bapakipun padha nyuwun ngampil gamelan Lukananta di Kakang Trodo kasinggihan mekaten. Petruk dalem mesthi kemau mesthi wae Petruk wis midanget. Nggih. Gamelan Lukananta kuwi tontonan ing kaswargan. Oh nggih. Gamelan Lukananta kuwi wujute ubo rampe ning kaswargan, ubo rampe ning kayiwangan. Ora saben titah bisa nyuwun ngambil gamelan Lukananta. Nyuwun mampunten, Bul. Ing nyuwun ngambil menika sanes kula ning bapak. Sing nyuwun ngambil nika dudu Petruk ning bapak. Nadyan bapak kita kuwi titah. Nyuwun mampunten. Ngendikanipun para sepuh
ngendikanipun para pinter bapak menika mboten titah. Ning nika dewa Sang Hyang Bathara Ismaya. Nanging bapakmu wis ora dianggep kula warganing kadewatan. Bapakmu wis dibuang ngono ing jagat tekesi bapakmu kuwi dudu jawata. Bapakmu kuwi mung titah swantah. Oh ngaten. Iya. Dados kesimpulanipun keteranganipun kula nyuwun dawuh. Dipun paringaken napa mboten? Panakawan Petro, ulun ora mrayogyani, ulun ora maringake. Mboten maringaken? Ora Petro. Ha nggih sampun mboten napa-napa. Gong, piye iki? Piye, sukses ora? DPD saiki apa engko? DP. PD ora. Di DP saiki apa engko? Anek wis siap DP-nen. Ning wong iki gamelan uko nonton iki ora dikeparengake terdak ning jagat ora entuk diboyong ning Karang Kadempel. Bagong, Nun. Gamelan uko nonton mboya entuk diboyong marang jagat mbuyah entuk diagem dening bapakmu ning Karang Kadempel nggone bakal ngruwat papan wisata ing mapan ana ning Karang Kadempel Bagong. Keterangane pokoke intine gamelan Lokananta ora entuk di gawa ning jagat, ngoten? Iya. Ning nganti kula lapor bapak, ulun ora wedi. Ulun ingkang bakal tanggung jawab. Berarti sampean mboten ajeng kali bapak kula. Ora wedi Bagong. Nek ngonten timbangane kula bali ning ngenten mawon. Entuk ora entuk ajeng kula suwun ngambil. Nek nganti sampean mboten mengentokaken maringaken gamelan Lokananta kula boyong wonten ing alam donya ora ujar ora kaul. Noya nayo Baskara titi mongso Bagong mboten ajeng wangsul. Nadyan Bagong dikon wangsul kula ora arep gelem. Nek perlu kula kudu tanding kali dewa-dewa sing do tata tirik-tirik teng ngriki iki kula ora wedi pikulan. Minggir tro. Wedian ta iki. Edian tenan. Ning ngarepe dewa kok salto. Nandake nek aku ban kuning karate. Nyepelekke ora. Kanthi dasar apa sampean ora ngeparengake gamelan Lokananta digawa ning jagat? Mongko sing ngira Bapak Semar. Ora ana kuwi pukulan. Bagong, ulun dewa, kita ora basa. Wis ora peduli. Tak basanana nek mengargai mangkle Bagong. Ora wedi aku. Yen kita wani karo dewa apa kita ora wedi cemplungake ning Kawah Candra Dimuka. Kulina aku nek dicemplungke jugangan we. Kawah Candra Dimuka, Gong. Nah, Candra Dimuka ngopo? Neraka. Wet. Tenane to, tenan. Kuwi papan dikung godhok wong-wong sing salah-salah kuwi diobong ning kono. Ora wedi aku. Lho. Gong, ora edan. Ora wedi aku kulina cedak geni gedhe. Wong aku kulina ngobong boto. Ora wedi aku. Panas wis ora pempan karo aku. Yen ngono kita wani karo dewa, sing tak wedeni apa mau Bathara Guru? Memper kowe ora ndek murid wong watek-watek akemu kaya ngono. Arep nganggo jeneng Bathara Guru iki nek ora tumindak sing apik, mung disuwuni ngambil iki kelange apa ta? Kelange ana apa ta? Ora kelong, mengko gamelan Lokananta tak kondurke ning kayangan Wutuh. Sak kecere. Ora bakal ana sing cicir. Tabuhe ya wuto, ora bakal tak ganti. Nggo ngopo aku? Aku ya duwe gamelan Loka Dream. Amo Loka Dream iki kok tok pamer-pamerke. Kowe lah piye kempule nek dituthuk iso kaya wong getah. He. He. Piye ra gleleng. Nang kempul dituthuk iso mubeng gayor. Kuwi ngenani ndase sing kempul. Wong gamelan wesi dipamerke. Pamampan entuk mboten. Nek mboten entuk, kula ora wedi lho. Kula nek ngamuk teng kayangan niku kulina. Pun, paringe napa mboten pikulun.
tetep ora ulun paringake. Kepiye? Lah, di, aku atur nyengat lho, Di. Bagong sampun ngantos mengatur menika, mbok sampun ngantos bener menika damel kayangan menika geger. Nek kayangan geger mung diamuk Bagong rak saru. Dipun presani dening para titah wonten ing jagat. Kepiye? Badan ana pisan, Gas. Sampean muni piye? Bagong gamelan Lokananta ora tak paringake. Kula saking mriki mencolot mriku menggunakan kekuatan tendangan tanpa bayangan. Sampean kena mesti muntah getih. Ya terus, mbuh. Antel. Dewa-dewa sing ngarep do ngajak. Loh. Kowe kon kon tringgo kok malah ngadeg ora. Parang no mboten mbok ulun. Tetep ora ulun paringake. Kula itunge telung kejeping paningan. Nek pukulan tetep mboten maringaken, mboten wonten wiyasing pangandika paduka Hyang Adik pukulan. Maringaken gamelan Lokananta dateng Bapak Semar kula boyong wonten ing Karangkadempel. Nyun mahapunten nek kepeksa Bagong mboten gadahi tata krama wonten ing kayangan Bathara Indra. Bathara Indra, kula wonten dawuh kula. Sira ulun dawuhi menika kula ketutupan tiyang kathah sanget. Petruk minggir aku arep terus tutupi, terus tutupi. Lah wong ae tutupi, Indra aja nganti metu. Ah metu entek-entek kuwi bintang filme. Aja nganti metu, terus. Bathara Indra, kita bakal nampa duka saka kula yen kita ora enggal mangsuli kelawan Bagong. Bathara Indra, nur iki ngestaken dawuh kula. Ulun Bathara Indra. Welo edian. Ulun putra nomor 4 Iwang Pikulun Manikmaya Atmaja ingkang angka catur. Anae Bathara Guru ki pira? Okeh, Bagong. Sapa wae sik mbarep sapa sik? Ulun dhewe mboya apal. Aku dene apal kowe anae Bathara Guru nomor 4 kok karo mbarepe kok ora apal. Ulun ora ngerti. Iki piye kok malah do cacah jiwa ki piye iki? Ngarep tantang-tantangan kok malah takon barepe sapa ragile sapa barepe sapa ya wis ben barepe wis nyambut gawe ragile urung nyambut gawe ngono wae sampung. Oh Bagong kok dituruti ora. Ngopo sampean? Ulun ora nrimakake. Ora nrimakake perkara apa? Perkara kita nggone swani kalon panjenengan ing Wang Pikulun Bathara Guru. Bagong bali apa ora? Ora. Kita bali ning jagat apa ora? Taunana windanana. Nek gamelan Lokananta ora mudhun ana ing ngalam donya ning ngarang kadempel aku ora arep tekan dindi. Tegese kita wani kalon panjenengan ulun. Apa mung sing tak wedeni? Ayo, metu nang repat kepanasan tak bondo tanganmu tak rangket sikilmu. Tak lebokno ning kawah candra di muka. Oke, oke dikira aku wedi wae karo kowe. Apa dikira aku wedi karo kowe? Truk, Bathara Indra tandangi. Aku sing nandangi Bathara Guru. Yo, manut wae. Ulun dawuh kelawan Indra kon ngundurke Bagong kok Bagong ya pinter le gawe alasan. Isih tetep neng kene. Lah cah pinter ya cah cerdas e. Ayo arep ngopo saiki? Tak jagani neng kene pukul. Sampeyan iki dewa wis malak lho. Kancane tangane loro kok sampeyan papat dhewe. Dobel ya sampeyan. Senengane dobel ya. Biasanya siji mungso siji sampean mungso loro wae wani. Lah la edan lan. Ya mau dipati iki piye iki? Bagong. Bagong. Nun, sapa niki? Ya mau dipati. Dewa tukang jabut nyawa. Sampean rasa melu-melu. Apa dikira
wau kula wedi karo sampean, terus saniki sampean ngelike karo kula terus aku dikira wedi karo kowe wae. Hah? Jabutan nyawane Bagong. Nek pancen iso jabut nyawane Bagong, pancen kowe dewa pengpengan. Mulia wae. Kampleng sisan. Lah edan iki ngopo iki? Teko ora. Melu-melu lan iki kewangi karo kowe, dawuh karo Adi Pram Subandar Guru supaya maring ngak ngambil, ya kuwi gamelan lakon aku tak ureng-ureng. Aku nek nesu sapa-sapa tak ureng-ureng kok. Ora peduli kewangi aku apa ora. Aku nesu ngene iki. Iki widodari wae duwe. Inggih, kula widodari. Wah, widodari ana sing parah. Apa kaya ngono kok widodari? Widodari iki jebul ana sing elek. Kaya widodari iki werna-werna. Kaya mburi kae. Widodari kok lemune ora jaman-jaman. Widodari iki mesti kaning wong wadon. Awak-awakane kudu ramping apik. Nek carane body iki biola. Ae body kok kaya buk. Pucuk bongkot ora ana nggih-nggihane. Engko ngopo kaya ana widodari? Ah ya wis ben kae nggo nyediani dewa elek-elek. Kaya kowe kuwi. Hus. Kaya aku piye? Ulun arep kaya ngene iki widodarine sing ayu. Wah, dumeh dadi pengarep terus kudu ayu ra. Bagong aja kaya ngono. Mbanan, pokoke kula kudu tetep njaluk gamelan Lokananta. Nek ora dipareng-ake, tetep kula ajeng ngamuk teng kayangan. Kita ora wedi karo Kawah Candra Dimuka. Mbanan. Kawah Candra Dimuka niku ngerti karo kelakuane titah. Dadi nek umpama ana titah sing tumindake apik, cemplung ke tengkawah ming mergo saka karep sampean mergo sampean sengit karo titah wau Kawah Candra Dimuka ora ngobong karo titah mau mesti ora kobong nyemplung kawah ya kaya ning gedaratan kaya ora kena geni ning nek pancen wong niku dosa tenan ora usah cemplung ke kawah deleke nggon pinggir wae mateng menungsane ning Gandeng Bagong niki rumangsa kula ora salah. Kita salah mergo wani karo dewane. Mergo dewa sing ora adil karo titahe. Sebab apa sampean bedak-bedake karo Semar? Sebab apa gamelan Lokananta ora entuk disuwun ngambil karo titah? Hmm? Ayo, wangsulan. Semar ki dadi titah mergo sampean sing menfitnah ning arepe Sang Hyang Pikulun Bathara Tunggal. Loh, kita malah ngerti. Ngerti wae, aku maca bukune. Bapak niku nyimpen buku. Autoglas. Autobiografi Semar Badranaya. Saka sejarah pertama niku sampean lair ndok, ngerti? Ngerti ora? Sampean niku sing ragil dhewe dumadi saka Kuningan ndok. Padha kalih kula. Lha niki ya dumadi saka Kuningan, mulo dados. Kuningane Semar. Ya jijiki sayuran. Wong arek teng cerbun sak penake dhewe. Ayo. Putihane dadi Semar, kulite dadi Tommy. Togok. Togok. Tommy joget. Kulite dadi Togok. Telu-telune anake Sang Hyang Bathara Tunggal. Mergo nalika semana Sang Hyang Tejamaya karo Ismaya nedeng gladen peperangan, terus sampean wadul karo bapak sampean. Sang Hyang Bathara Tunggal, Kakang Tejamaya karo Kakang Ismaya do gelut kepengin dadi dewaning para dewa. Sang Hyang Tunggal duka. Eyang Sang Hyang Bathara Tunggal. Kita kok nyebut eyang. Lho, aku anake Semar. Semar anake Bathara Tunggal. Bathara Tunggal ki Mbah Kakung. Jadi aku bisa menjarahkan, kula bisa menjarahkan. Sang Hyang Tunggal murka. Kok dadi kaya ngono Pak Kartine Tejamaya karo Ismaya. Diperpeki wong loro niku Semar kalih Togok. Ning jaman semana jenenge Tebote. Tebok Maya karo Ismaya. Iya. Terus dikon mangan pagering Gunung Pagering Jagat sisih kulon karo Gunung Pagering Jagat sisih wetan. Togok berusaha mangan nganti cangkeme diambak-ambake suwek. Semar niku duwe ego vertikal, gunung diserot, mula wetenge kebuak prungkalan niku.
Nek arep gowruk mang bedel wetenge Semar. Terus do didukke nang kayangan. Kowe leha-leha dadi dewaning para dewa. Semar ngrekoso ning jagat ning kepengin nyuwun ngambil gamelan. Ora entuk iki terus saiki keadilanmu menyang endi pukulun? Keadilanmu menyang endi? Sampeyan ora tresno karo sedulur, sampeyan ora tresno karo sedulur sing mangsia-sia urip ning jagat. Ming disili gamelane kok ora entuk. Wong kok le marak men kowe. Ya Madipati, ajar kowe. Macem-macem. Aku dong tutuk le koja. Inggih. Ngono. Lho, ya Madipati. Aduh pukulun kula malah teratapan. Kowe jajal njabut nyawaku. Aku isih urip kok njabut untumu modar. Ompong kabeh kowe. Heh, ya ngati-ati lho ya Madipati, ngati-ati. Halah sembrono tenan. Kok tekan semono kok mung ngitung kowe. Nek Semar karo Tejomaya anu Siwa Togok gelem dadi dewa, kowe kapan dadi dewa? Ra kelakon kowe. Ora kelakon ana Sang Hyang Is anu manik maya, catur bojo. Nila kanca. Eh, ora ngajar ta karo dewa kok ngunekke sak pinake dhewe. Sang Hyang Purwacarita, Purwareja, Purwakerta. Ora ana. Mangsane ora. Ning kok saiki bareng dadi dewa sombongmu minta ampun. Kemewat kaya ngregem jimat. Awak dikira titah kaya Bagong Irawani gawe Kisra kayangan. Tak enteni telung kedheping paningal, kowe ra menehke gamelan Lokananta. Aku ngising Sang Gondon. Menika lho, Pak. Kula ing ngajripun kaliyan Bagong menika menika. Wong dugal kewarisan sak kepenake dhewe. Ning tumrap kula suarane Bagong menika dadi wakiling para kawula ing kemapan wonten ing Janaluka. Lah ya kuwi. Di guru menika ya dipun suwun padhos maringaken gamelan Lokananta iki ora kersa iki lho, malah tumrap kula ingkang nyumet dhateng kamantaran ing kayawangan datosaken geger menika paduka dipramesti Bathara Guru piyambak Kakang Rodo. Menapi panjenengan sampun paring dawuh tunggak waru godhong dadap mboten melu-melu lan mboten melu garap ala becik bener lumput bejo cilaka bungah susah kula ingkang nanggel. Nggih, ngira ingaten kula semanggaken Yama Dipati wonten dawuh. Aja wedi kangelan lan aja samar lawan apa ing katindakake dening Kakang Ismaya. Bagong lawan Petruk dirangket. Sawise dirangket pasrahno lan panjenengan ulun-ulun dhewe ingkang bakal nyemplung aku nang kawah candra dimuka. Nun ngestaken dawuh. Nyuwun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kakang Rodo, menapi sampun paripurna pasewakan penyarian kula wonten timbalan bukulun. Budharna ingkang padha sebengsun kundur ngedaton. Kula nonton ngestaken dawuh.
nyun pamit madhal pasilan, sing hati-hati aja kaya bocah cilik penyarian urna gatining pananggilan. Sang Hyang Pikulun, Sang Hyang Bathara Guru, sigro mandhap saking sila kandha waru binangun. Katampi gambaran bungkul kencana, kayap sangganing para widodara widodari, para jawata, hapsara, hapsari. Nalika semanten tindaknya Sang Hyang Manikmaya, lamun katinun saking Mandrawa, kaya tansah sesanti kamulyane. Oh,
sembah nuwun, Nak. Iya. Acara ulang tahun ya kuwi Sindu Kusuma Edu Park. Iya, ingkang kaping 6 ingkang wis jatuh pada tanggal 15 Februari nanging gandeng awake dhewe isane sowan dina iki mula acara ulang tahun ning Sindu Kusuma Edu Park ya kuwi Jalan Magelang kilometer 3 Jambon Sinduwadi Melati Sleman diadani tanggal 23 iki no. Ya matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ya saya suwe saya apik saya suwe saya becik jumbo karo ngendikaning Ibu Wakil Bupati Sindu Kusuma Edu Park minangka dadi wahana wisata ning Kabupaten Sleman lho ya no. Ya orang ming nalik wanci rino nadyan wanci ratri ya no wahana malam sing iso dinggo nginggar-nggar penggalih kono ing Sindu Kusuma Edu Park kene. Ya lan iki minangka puncak acara rangkaian hari ulang tahun SKE diantaranya live cooking class media partner gathering bakti sosial oneng panti difabel bina siswi. Ya donasi untuk guru honorer di Panggang Wonosari lan senam Zumba. Zumba, Zumba. Puncake ya kuwi pagelaran wayang kulit. Oh iya, ngono ya Mak. Iya. Lan kowe ngerti ikon utama saka SKE kuwi Ferris Wheel dengan ketinggian 48 meter. Sing endi? Cokro Manggilingan Biang Lala. Kae nok sing nang dhuwur kono kae. Ya. Lan uga Sindu Kusuma Waterpark. Sindu Kusuma Waterpark kuwi salah siji wahana air ana ing SKE kuwi papan dinggo seneng-seneng bocah-bocah. Ya. Ya sing tuwa barang. Ya. Kora-kora Viking. Wahana dengan bentuk kapal bajak laut ini perlahan-lahan akan berayun semakin lama ayunan akan semakin kencang. Lah iki no. Ya, ayunan semakin lama semakin kencang. Ya. Disaster Room. Disaster Room, Disaster Room kuwi museum bencana. Wahana terbaru sing ana SKE selain sebagai tempat jalan-jalan atau menikmati karya seni, museum bencana juga dapat digunakan sebagai sarana edukasi dan memperluas wawasan. Di dalamnya ada beberapa simulasi bencana. Yo. Utamane gempa bumi, angin topan, pemadam kebakaran, bioskop mitigasi bencana. Yo. Ing ngangka 5 Family Coaster. Salah satu wahana baru SKE ya kuwi Family Coaster atau sering dikenal dengan roller coaster dengan panjang lintasan 300 meter merupakan coaster terpanjang di Jogja dan sekitarnya. Yo. Luar biasa ya, Mak. Ya. Lan ana ing taun 2020 iki akan hadir wahana baru ya kuwi galeri otomotif. Lah iki malah nyenengke iki, Nok. Yo. Neng kono tersedia tambal ban pres lan sapi turutin, Nok. Tak tonyo modar kowe. Galeri otomotif engko sesuk pokoke apa bakal dipresani bebarengan. Yo. Lan iki ana pengumuman saka Sindu Kusuma Edu Park. Yo. Kagem para warga. Yo. Masyarakat sak kiwa tengene SKE tidak melarang jualan di depan SKE utawa ning trotoar. Yo, ora melarang. Mboten melarang. Tetapi bekerja sama dengan baik kuwi luwih prayoga dengan mohon kalau pagi gerobaknya digeser agar tetap bersih dan katon SKE neno. Yo. Ojo dipanggonke neng kono dionggrokke. Yo. Neng disingkirke. Ora melarang piyai podo jualan golek pangupa bogo mboten. Namung SKE memohon supaya gerobak-gerobak menika menawi enjang dipun singkiraken. Mula ojo digawe sing permanen. Yo. Digawe sing iso diusung, digawe sing iso diglindingke. Yo. Supaya iso disingkirake sesuk nek wis wancine dodol dipasang meneh ku nek wancine kudu resik ya diresiki meneh no. Ya. Merga anane Sindu Park iki ora uwal saka nggone padha tegese para masyarakat iso ngais rejeki ana ing sakiwa tengene halaman utawa sak jabaning pagar kene no. Ya, Sindu Kusuma Edu Park. Ya, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ya. Mula bengi iki ade melu seneng ulang tahun yang ke-6 kembali mempergelarkan seni wayang kulit. Ya, sing didhawuhi awake dhewe matur sembah nuwun dek. Taun sing kepungkur ya wis tau suwan ana ing mrene ya, Nak. Ya. Ya mung papane rada dilebokke. Merga iki mburi klir men iso dienggo lenggah para pamirsa, dienggo lenggah para penonton. Ya. Nyatane penonton ya
memenuhi halaman ya kuwi sindu kusuma edu parkene no ya lan membanggakan sekali ya sindu kusuma edu parkene wis gelem bebarengan makarya karo PWKS Sleman no PWKS Sleman sing sore mau wis tak resmikan sarta wis tak tanda tangani resmi dadi PWKS Sleman ya sing diketuai ini Bapak Sunyoto Gutomo saka Melati, Bapak Tri Bapi Arif Eko saka Gamping Berbah, Sekretaris Arif Ismail Ignatius Agung Budi Wibowo Sigit. Yo. Lan ora tak aturake sing luwih komplit mengko wigati iso dipresani lumantar media sosial. Yo. Sing dadi pengurus Sleman Utara Mbak Ida Yuliani saka Cangkringan, Pak Darmianto saka Turi, Pak Purwanto saka Ngaglik, Sleman Timur Arif Yudi Berbah Karibi Kalasan dan Arif Ari Eko Berbah Sleman Tengah Bapak Sularto Gunawan Darmianto Seyegan Sleman Gudean Sleman Barat Sarbini Sarianto Parbagiono Sokomo Yudan Seyegan Seyegan oh iya matur sembah nuwun ya mak iya muga-muga tansah ngrembaka lan ora ngowahi kagem para PWKS PWKS sing wis luwih dhisik ana no oh iya kaya to kronggahan kae wis panjen wis tuwek keklek iya wis ana dhisik dadi ora ngowahi anane PWKS Sleman iki ora ngowahi. Ngono ya, Mak, semono uga. PWKS liyane sing mlaku kanthi racak, sing mlaku kanthi becik ya wis ben becik, Nok. Ya. Sing durung becik dibecikake kaya PWKS pusat utawa PWKS sing di sing do diarani PWKS Nusantara kuwi pancen arep tak rombak. Wo, ngono ya. Iya. Pancen arep tak rombak. Tak wangeni tekan tanggal 27 sesuk ulang tahun PWKS kota kuwi nek ora ana pertemuan antaraning aku karo para kadang-kadang PWKS ya sing eneng pusat